Selamat datang di channel saya. Apa kabar hari ini? Semoga bahagia. Bantu channel saya untuk lebih berkembang dengan klik subscribe, like, share, dan komen. Jangan ngomong badan saya juga. Ewa semono, wah, pancen limpat orang maido yang banjur ngeglengake marang kaparawirane wanita minta dek suro. Eman. Ondo rante. Kulo. Piye to tenane karepe iki piye karepe kang? Lur, kowe kuwi lho. Engkang dipun dangu menika kulo. Lho, lha kuwi kok mekar sapa? Wah, iki. Lho. Wah, iki anu to. Mundut perso pikajengan kulon. Loh, lah iya nganti dadi pasulayan kaya ngene iki kowe mau pamrih kang endi? Hmm? Oh, menika ta. Ah, Kanjeng Tumenggung. Ngaten lho. Kula niku mung rumangsa dibidung. Ati kula rumangsa digodha. Rina wengi esok sore awan bengi. Wayahe wong turu kula ora iso jenak le turu. Wayahe ngaso awak kesel kudune dinggo leson utawa turu. Do bengok mawon. Mereka melong-melong ngriki bengok-bengok ngriku tulung-tulung. Niku napa niku dolah napa? Wong kok ora gelem nganggur. Wangger sore wayahe surup. Lama bubar. Lama bubar. Mboten usahken bubar angger wayah surup niku lawa do sapa golek pangan. Niku napa doan niku? Eh, lah iya ya.
Dadi anggon metu mindak murang tata kuwi sing kanggo jalaran mergo kowe ngrungokake swara kang kaya ngono. Kula niki ora murang tata, kula niki ngladeni panangis ati kula, ngoten. Iya, ya aku ngerti. Kula ngrungokake kaya ngoten niku nek mboten ndang rampung-rampung, kula iso edan ngoten lho. Lah kuwi saka panemumune ngene lho. Coba ya dipikir diunggahke dudukke tembung kuwi rasakno ngono. Niku tenane don apa niku? Lah yen kowe ora ngerti ki takono wajibe ngono dadi aja kok orang ngerti ning gugone karepmu dhewe ki banjur ngrusak kowe gawe kisruh. Ora wurung ra kadipaten to kang kudu menggalekke babagan iki. Oh, kula niku malah ge mikirke negara. Bareng enten kaya ngoten niku cocok keset. Gruda-grutuk. Esok gruda-grutuk, sore gruda-grutuk. Nggone apa niku? Kuwi ngene ya. Tenane. Yen ana tembunganmu ngono ki ora kok terus kok lawa bubar ki ora. Iki ana kang wajib utawa kang tinanggenah. Paring sesuluh marang kabeh kang durung ngerti. Ana kang wajib ngertekake. Nek yen aku mung gambarake karo kowe sing padha kepenake padha larase bisa ditampa. Kuwi mung sawijining wujud manungsa kang kepengin ngatonake bekti marang panembah utawa marang Gusti kang nyiptakake bumi sak isine. Ngono lho. Walah. Tiyang gesang niku mbok pun mboten usah mikir sing neka-neka butuhe nyambut gawe golek pangan dipangan sak anak bojone wis rampung. Aduh. Golek apa? Andarante. Kula mungguh ta wong ing pati iki genep wong 10 sing dipenemu kaya kowe. Tentrem. Ora bisa. Merga penemumu kuwi cengkah karo panemu liya. Tegese ngene. Yen ta kowe dipenemu kaya ngono ki mau mbok biawarake, tegese kowe rasasanan karo kanca-kancamu, yen ta pancen penemumu kuwi bener, kuwi mbok menawa ya dibenerake. Nek luput mesti ya diluputake. Mula babagan iki kena diarani kowe mung gugu marang karepmu dhewe, merga kowe rumangsa ora bisa ngaso yen ngrungokake swara sing kaya ngono, wayah dudu wayah. Kula niki getapan. Ya. Kula niku getapan krungu mak glodhak mangun jenggirat kula. Mripat kula jlalatan, jantung kula keder. Keteking getih kula niku cepet lakune. Anggrepun kaya ngoten niku, wah kula terus tukul rasa panas baran. Kula ora seneng. Rame-rame kaya ngoten niku ora seneng, kula seneng swasana sing tentrem. Niku bakune niku. Ah ning kleru yen kowe kandha senenge tentrem nyatane kowe malah gawe kisruh. Yen ana prakara kaya ngene yen kowe rasa rujuk, kowe bisa matur. Iki ana kang nata, sak ora-orane yen kowe ora gelem nganggo punggawa desa, kowe bisa matur ning kadipaten, mesti dipenggalekake. Ning kanthi caramu kang kaya ngono kowe ngrusak, uga gawe kisruh marang wong-wong kang mbok cegat, terus mbok antemi, ngono kuwi ya ora bener. Ning niku tenane do lawap-lawap niku enten sing perintah napa mboten? Lho mestine ya ana. Napa karepe dhewe? Lho sawijining pawongan kuwi ana kang nuanggani tegese pinangka dadi pengarping para pawongan kuwi. Napa tiang-tiang niku do kepanjingan setan, kepanjingan demit. Lho, lah kok malah gladrah to. Tembungmu kuwi malah saya nglantur ora karuan lho. Kae iki waras, genah ing arep tak cethakake kuwi tandha kasetyaning manungsa kang eling marang panembahe kanthi cara kang wis ditemtokake iku mau, mula dheweke padha netepi kanthi cara kang wis dipacakake kang kudu dilakoni. Lah ing kene kowe ya kudu bisa ngomong kae karo kowe ora beda. Klebu sampeyan piyayi niku nggih gendeng. Lho, kowe lah sembrono. Keterangan sampean sing ngandar-ngandar niku babar pisan ora iso tak rasake. Ngaten. Bakune kula niku ora seneng rame-rame niku ora seneng. Kula njaluk tentrem. Ampun do bribene niku oleh kula turu. Wah, iya, iya. Ngaten mawon. Anggen niku mboten gelem bubar nggih kula bubarke ngaten mawon. Lho. Lah ing pati iki sing nguasani sapa? Lah ngene lho, Andarante. Yen to pancen kowe seneng tentrem, ora kepengin krungu swara sing neka-neka, aku nyingkir, aja ana kene. Hah? Lah nyingkir-nyingkir teng pundi wong gen kula teng mriki kok nyingkir. Ha cedhak omah kula teng sitinggal niku omah kula. Pancen ngene nggih teng laladan pati kok kowe lunga, kula ora gelem lunga. Lah yen pancen kowe kepengin manggon ana kene, lumrahe srawung karo manungsa kuwi ya kudu bisa mapanake. Uang karo uang iku dene mati namadan ora kok kaya ngono kuwi. Kula nggih gelem rukun ning kula niki ampun dadi bribeni ngoten lho.
Ayo lah bisa jalan kondone ati kula lu getapan ngoten. Wis saiki ngene. Rampunging rembeku. Perkara iki aku ora bisa mutusake mergo panguwasa kuwi ana astane Gusti Adipati. Banjur kepenake ngene, ayo. Pripun? Tak sowanke, mengko kowe matur apa kang dadi pangunekune atimu? Lah mengko kepiye anggone Gusti Adipati menggalih? Lah ora butuh kula sowan mriku, kula ora ndek kawigatan kok sowan apa kula. Lho iki kowe kawula. Kawula kudu yen kowe iki dianggep luput mengko ben di patrapi pidana. Perkara kula niku kalih tiyang sing do bengok-bengok niku. Kula ora ana perkara kalih ngriku bupatine. Bakune anggen do bengok-bengok kula bubarke. Mboten gelem meneng kula antem pun niku. Lah layan kaya ngono kuwi cetane kuwi ora iso ditata. Ora kena dirembuk. Lah saiki nek panjenengan kepeksane kaya ngono rening aku iki dadi punggawe negara kang kudu melu nanggung katentremaning kadipaten. Kowe sawijining pawongan kang gawe rusak. Bisa ora bisa kowe tak pikut tak sowanake ning kadipaten. Kula niku pun kula ajani. Mbuh niku waja, mbuh niku wesi kula ora metung. Kula tekad kula pun kaya ngoten niku ora iso wae. Ya nek ngono panjenengan kowe serakno nanti tata yen ngono. Hei prajurit, ayo teko lali. Yo. Temenggunge. Kowe aja penciring temenggunge. Ayo kantaran bau tangkep jojo. Inten apa jejegulan? Iya. Ayo. Ayo saiki mung kari padha ngati katiasan. Kowe karep. Sing olehno temenggunge pasti kadhang-kadhang. Oh tak gladah. Ayo. Jaluk bau. Dadi temenggung ayahe. Temenggung lagi kejalu pisan. Jiling-pilingane wis pileren. Mlayune ora tatanan nubras-nubras. Wis wirang dina papan iki tinggu regejegan perkara. Perkara wong dolo aplau bengak-bengok wong edan kepaung sing ora duwe tatanan. Saben-saben tinggu perang ya ing papan iki nganti busah paseh. Oke, wewangunan sing do rubuh. Getih padha pating kececer. Nyiprati. Ayo kabeh padha gopak getih kaya ngene. Ning wangune nek sawang kok malah. Papan iki ketok keramat. Saya suwe ketok wingi. Amarga papan iki tansah nganggo kanggo peperangan, mula besok ana rejaning kahanan karano barenggan. Yo, kowe ngati utunge. Dados dawuh pangandika dalem Kang Adipati. Rumangsa judheg rasaning penggalihku. Apa ya pancen wis ora kaiden? Aku dadi pandum pengayomaning para kawula ing Kadipaten Pati. Tekono ana lelakon lan sambikala sing gawe pepeteng nuwuhake ribet ana ing jroning penggalihku wong.
Iki, Kangas. Namung kula suwun kanthi sanget penggalih dalem. Sampun ngantos lajeng kuatos lan was. Kula suwun kanthi sanget, Kangas. Kersa ngagem kawicaksanan panjenengan dalem. Iya. Sinajan kados pundi kemawon kula tansah andampingi lenggah panjenengan. Iya. Ya marga aku iki wong iman. Marga aku iki wong kang percaya marang Gusti kang akarya jagat. Mbok menawa aku uga bakal diparingi pepadhang saka ngisor dalem. Iki. Ning coba to penggalian. Lha ngatasé Kadipaten Pati iki uga wewengkon ing kraton Mataram. Sing sampeyan dalem ing sinuwun panemban Sultan Agung Anyokro Kesumo piyambak ngrasuk agama Islam. Lan saindenging bawana tanah Jawa maneka warna tukuling agama kang wis diresmekake lan didini dening pemerintahing negari Mataram. Teka ana para kawula. Ana sawening kawula sing lungguh ana ing wengkon Kadipaten Pati nyikara wong sing padha sembayang sujud ana ngersa dalem pengiran. Nah iki. Yen perkara iki ora bakal bisa dirampungi, urung ora urung aku tampa duka ana ngersa dalem lan aku uga kedunungan dosa. Yen aku ora bisa ngrampungi perkara iki wong ayu. Kula kinten badhe saged, Kangas. Tiyang ingkang damel kisruing negari lan boten badhe damel tentreming negari. Kula kinten menika dereng mangertos. Nah iya. Nanging menawi mangke sampun kaparingan pangandikan lan dipun dunungaken. Kula kinten badhe tinarbuka manahipun. Iya. Ya mengungun kuki njur pamriyake ron ondo rante iki apa kok saben-saben ana wong sujud, ana wong sembayang njur diganggu, dibentak-bentak sing ora gelem semingkir diantemi. Iji. Lah kuwi urip nang endi? Lah wong urip nang negara kaya kaya wong alasan tak pikir-pikir kaya ngono. Iji, menawa ning ngono diajeng kados pundi ya? Ing ngarep aku wis utusan. Wis utusan marang Sumba Pradan. Ndak dawuh nemoni ondo rante. Yen perlu ndak dawuh ngendarat. Disowanake ing Kadipaten Pati. Menika leres. Menawi sampun saged sowan wonten ngersa dalem, Kangas. Mesthi badhe nderek menapa ingkang dados dawuh panjenengan dalem. Iya. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi pepadhang marang mendung kang ngendhanu ana ing wewengkon Kadipaten Pati. Iji, kula tansah nderek prihatos, Kangas. Ya mung sliramu sing takjak tembayatan menggali perkara iki wong ayu. Iji. Iji mesti kemawon, Kangas. Kesuwan Gusti Adipati. Keporo do maju anggon Sumba Pradan. Iki inggih lamung rumin ngaturaken pangabekting kang kunjuk Gusti Adipati. Pangabektimu ndak tampa pangestuku tanpa ana Sumba Pradan. Nuwun sanget ing kapundi. Diajeng dawuh dalem, Kamas. Ndak dawuhi mirengake. Atur keterangane Sumba Pradan bali saka ing Sitinggi. Inggih, Kamas. Sumba Pradan, sabda katimbalan Gusti Adipati. Riwemu wis asat. Napasmu wis senggang. Aku banjur mundhut prisa. Oleh-oleh amung nggonmu ndak utus ana ing Sitinggil sak patemon karo Ki Odorante. Piye wusanane, Kakang? Sewu-sewu cumadong desa kalapatan ingkang sak kalengku kathah Gusti Adipati. Iya. Yen to panjen anggen kula ngayahi kewajiban menika pratela mboten saged angayahi kewajiban kanthi pratitis. Kula ngrumaosi karo kirang ing sawalan kirang pratitisipun anggen kula ngelahaken damel. Kula namung saged nampi pidana wonten ngarsanipun Gusti Adipati. Isih gedhe pangapuraku, jalaran aku ngerti yen kowe uga manungsa lumrah sing ora bakal ndhos saka kaluputan lan kapitunan. Coba matur Kang Prasaja. Iki. Kaproses itu kula sampun saged pinanggih kalian Ondo Rante.
pratelanipun Nanda Rante wontenipun kumawani dama risak lan ngadang purpaungan ingkang badhe nindakaken kewajiban inggih menika rumaos piyambakipun menika mboten saged tentrem anggenipun badhe ngaso utawi sak panunggalanipun pramila piyambakipun menika tumindak ingkang nalisir dhateng gasing bebener kados dene damel kisruh sak kiwa tengenipun langkung-langkung sedaya para kawula ingkang badhe nindakaken wajib ngabekti wonten asalipun Gusti menika dipun adang dipun tempilingi iki nggih sak wenang-wenang tumindakipun menika menika sampun dipun temoho dasaripun mboten sarujuk menawi wonten pakating ingkang semekaten menika wau Gusti Adipati ya perkara iki sing kudu dirampung sebab yen iki mung diumbar ngombro-ombro wurung ora wurung bakal gawe rusak tatanan lan aku bakal tampa duka nang sedalem enging sinuwun panambahan Sultan Agung Anjokroksumo mula Kakang apa Purbawasi saku sing ndak paringake marang kowe kok tindakake sampun nggih bab menika ingkang kula aturaken ing ajeng sedaya kalepatan kula namung sagah nampi pidana jalaran kula ngrumaosi dados nayaka negari ning mboten saged merantasi karya sebab kula kawon tanding kalian Nanda Rante wis peperangan sampun kalah nggih wah ya ngono wae pancen dudu mungsuhmu Sumba Pradhan mungsuhe dudu kowe nah prayogane ngono wae aku derekno sepisan meneh derekno ana ing sitinggil aku dhewe kang bakal sak patemon karo Nanda Rante tak tetere kaprawirane yen panyuwunaken tak lebih iki sumangga kula ajeng aku mundur pamit ingkang atos-atos iki Kang Mas nggih iki yo wangane kaya ngene kok muh diarani nek arep edan. Iki ya apa iki ana lulang kok dipenteng-penteng. Iki ya apa kuwi? Lulang dipenteng-penteng. Dijembreng, ditaleni, dirotrot nang kurungan. Apa kuwi? Arep duwe dian wong kene iki. Domajnun. Bluang-blung nang weteng marai senep. Urung madyang malah bluang-blung. Mules. Weteng. Wah, kali watu aku tak unek kene. Wah, wis jan. Karo meneh kok, Dok. Mane wong wedok-wedok ketok ayu-ayu nek jongkatan do sunggaran ngiwonengen gelunge gelung gondol saiki kaya doku dungang. Warung do tawon. Yan war duwe, yan tenan. Sopo kae? Loh. Wah. Wah, kacungi. Saya ngerti karo Kanjeng, langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng. Gini kanep trap silam. Iye, pinuju jangkep. Iya. Iye, ndak tompo rariwat pangestuku tampanon. Iye. Kapundi dadoso jimat, Kanjeng. Ya. Saking tindak pundi, Kanjeng. Pancen aku ngelengake saka ing Kadipaten Pati tumeka ana ing Sitinggil. Ana ing rompokmu iki. Wah, nggih. Lah ya sak perlu bakal sak patemon marang sliramu Kyai Ondora. Oh, nggih. Matur sewu nembah nuwun. Nggih. Jeneng iki Mindon Gaweni. Ing ngarep aku wis utusan marang punggawaning negara ing Kadipaten Pati ya si Sumba Pradhan. Malah karo peranganing prajurit ing Kadipaten Pati. Nemoni kowe. Piye? Sing pancen saka dawuhku nempeh marang trekahmu.
sing bakal mbebayani tumrap keselamataning negara ing Kadipaten Pati munggah ing Kraton Mataram. Oi, manut kabar sing tak tampa jare kowe sok seneng nyikara marang wong-wong sing lagi padha sujud bekti ana ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Iya. Oh, anu Kanjeng. Saya lepat nyuwun wilopangaksama, malah kula menika badhe nyuwun dawuhipun Kanjeng. Kanjenge menapa dereng pirsa menawi tiang-tiang menika sami sakit salah tonen. Lho. Iya, menawa sami sakit. Kawula dalem sami sakit. Kowe kok bisa ngarani yen padha lara salah tonen? Ih, sami ngomyang, gramyang. Engkang boten kantenan men tegesipun. Inggih. Menawa boten anu. Kowe mung mergo saka kurang pangertenmu. Ngono ya tak dunungake. Wong-wong sing padha sok bengak-bengok saben rikala mangsa sing ditetepake, sing ditemtokake kuwi peranganing upacara kanggo manembah ana ngersaning Gusti. Ngerti? Loh, engkang dipun sembah menika ora panjenengan to Kanjeng? Aku iki sing kagungan wongkon ana ing Kadipaten Pati. Sing teges Gusti. Kuwi Allah Subhanahu wa taala sing nyipta bumi lan langit sak isine. Wah, menika anu negarinipun pundi? Nek kowe takon negarane ora ngerti. Menika kalian panjenengan menika pangkatipun inggil pundi menika? Lho, Allah Subhanahu wa taala kuwi ora kagungan pangkat. Lho, kuwi maha kuwasa, maha agung, maha wicaksana. Lajeng ingkang dipun kuwaosi jaga sak isine kalau buah kulan kowe. Oh, kok kula mboten dipun sanjangi menawi kula menya dipun kuwaosi. Ya, bakune kowe kuwi suwijining wong sing ora pantes serawong karo wong-wong kang lumrah. Lho, sing lumrah niku malah kula Kanjeng. Kok kowe? Sing boten lumrah niku wong-wong sing wong genah adem-adem kok do kudungang. Lho, coba nek dipikir niku pripun Kanjeng? Kondorante. Kula. Kowe kuwi urip mapan nonong bumi ning negara. Lho, langgeh. Mongko negara gawe pernatan. Negara gawe pernatan. Sing isi ning pernatan kudu uga ana sing ngemot kalebu peranganing tatananing agama. Wah, kaya apa sing padha ditindakake marang wong-wong kuwi? Lah yen kowe nganggep wong-wong kuwi gawe kapitunaning rasamu, ateges kowe wis suwijining wong sing kudu ras rawung karo wong. Lho, Kanjeng, kok malah penyang dalem nggih melu gendeng niku pripun to Kanjeng? Nun kuwalik pripun sing gendeng iki kowe duduh? Nun kowe sing ora ngrumangsane dianak-anakake, dititahake dening wong sing nitahake. Repot ki, repot. Maune tak kira ki wong-wong jebul saka penduwuran ya melu bingung. Wis ngono wae. Lun, Andorante, kula ora cukup mung semene nggonku bakal rembugan marang kowe. Neng yen ana ing bali omahmu kene kok kaya-kaya kurang prayoga kokan. Ayo, lajeng. Kowe tak kanti metu saka sawetara rembugan sing gamblang supaya kowe bisa cetha. Ono kok, kok gak boleh dereng aku. Gamblang marang kowe Yondoran. Sendika Kanjeng. Piye to kowe? Kowe kuwi tak jak rembugan serono alus. Jalaran kowe ngerti. Yen aku sing kagungan wewengkon ing Kadipaten Pati.
Mongka aku isih kebawah keperintah saka Mataram. Nah, yen nelakonmu iki kedelarung-delarung mongko nganti kepireng dening sampeyan dalem ing sinuwun panembahan Sultan Agung Anyokroksumo. Urung ora urung aku sing bakal tampa duka. Kanjeng sepisan malih kula nyuwun pangaksami Kanjeng. Iya. Kula menika tiyang bodho. Kula menika tiyang alit. Inggih. Mriki menika namung panjenengan dalem ingkang dados sesembahan kula Kanjeng. Iya. Dadi kowe ora ngakoni. Orang akon lan kowe cengkah marang panmune wong-wong sing padha sujud bekti nang ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Iya. Kula menika rumiyin menawa kaget. Iya. Antos kula kaya ngeten niki kula kaget. Kula lagi turu enak-enak. Bleng, bleng. Oh, bubar, oh, bubar. Lah niku ora pedhot jantung kula men kula pun ben. Iya. So, ya ya ya. Lah, tamar mancung cinupet. Nek kok bacut-bacutake, mengko mesti balah malah ngumpulake tatu. Amila Kanjeng, prayoginipun Kanjeng. Heeh. Mm-hmm. Tinimbang mangke menawa sanesipun kula menawa sami kaget, nggih. Mangke sami gadah sakit kaget, mila panjenengan dalem kersa menika mbubaraken menawi tiyang ingkang sami melang melung. Tak kira wong sak jagat pati munggah sak Bawono Mataram iki ora ana loro wong sing duwe penemu kaya kowe. Kula menika pamanggih kula sae lho Kanjeng sae. Ape mungguh kowe? Nanging mungguh bebrayan umum kowe kuwi ala. Lha nek wong akeh niku bodho-bodho durung iso mikir kok kowe cengkah marang tatananing agama, uga cengkah marang tatananing negara. Mula ndurante sepisan meneh aku dawuh. Kowe bisa mareni tumindakmu apa ora? Kula saged mantun Kanjeng nek niku tiang-tiang sing do ngebuki lulang niku gelem leren nggih. Kula nggih gelem leren. Nek ngono kuwi arep ngrusak tatanan ning negara Kadipaten Pati yo. Yen ngono kuwi wani karo aku. Yo. Amboten Kanjeng kula mboten wani kalih panjenengan dalem. Lha kok dadi kowe malah wani sekecap padha sekecap karo aku. Sopo aku eh? Dhewe panjenengan Kanjeng Kanjenge Bupati. Yen kowe wis ngerti aku pepundhenmu, kowe kudu metuhu marang dawuhku. Nggukuh ora tak kandhani. Lho lho lho, Kanjeng. Heh, nggukuh ora. Anu pun jenengan kok. Nggukuh ora kowe. Kowe nggukuh ora, Kanjeng. Wah, bangake kuping to kowe, heh. Sampean kok suwe-suwe kok ora kena tak ajeni. Lho kowe wani karo aku ngadek kowe pancen wani. Ayo kula wedi napa sing kula wedeni. Ngadek menawan piye yo. Yo, boten ketang lek kula ngadek rada. Buyuten. Iya. Aku lo kepeksa aku lo mang antemi. Aku isin ingatasi aku saguh dadi pengayomaning para kawula ing Kadipaten Pati. Ana wong sing tukul ning wewengkon Kadipaten Pati lakon lan trekae kaya kowe. Nek kula nggih semonten ugi Kanjeng. Niku nek wong-wong sing do owah srengate niku mboten do mari. Kula nggih luweng ora urip. Oh, keterangane wong sing kaya kowe kuwi nek ora tak sampurnake mesti bakal dibayani tanpa nopo nggih nyoh tanpa nopo melayan ondoran tetak tamani pusaka sifat kandhani Kadipaten Pati ilang tanpa kaku eh terangane ngedir-dirake wong panten duwe kaluwian tinimbang karo kawula panjenengan. Yo. Ora bakal bisa rampung yen kaya ngene iki. Rene pati sing kebawah ning kraton Mataram. Becik aku bakal sowan. Munjono ngeso dalem, sampeyan dalem ing sinuwun ana ning kraton Mataram. Wis mongso bodho, wicaksana dalem mongko bakal mati. Wicaksana mati. Salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kabeh para siswa kang padha sowan menyang Tuban ini. Luwih dhisik awake dhewe padha memuji menyang pangarsaning Allah Subhanahu wa taala. Dene ing dina iki kabeh para siswa bisa pepanggihan kanthi manggih karahayon. Kiai keliling mesti lan kabeh para siswa. Iya, kula-kula. Yektine wis suwe banget pangajapku anggonku kepengin nglumpukke para siswa saka ing Tuban kene. Iya menika lho Sang Ustaz. Ingkang dados pangantu-antuning malah kula. Menawi Sang Ustaz sampun kepareng ngempalaken sagung para siswa. Mestenipun wonten satunggiling pepetingan ingkang nedya kababar dumateng sedaya para siswa. Nggih, nedha nrimah sanget menawi Sang Ustaz menika nggih rila legawa badhe masrahaken menapa ingkang dados kagunganipun kangge para kanca-kanca siswa wonten ing Tuban mriki. Aku manungsa lumrah. Ora teges aku ngrumini marang kersaning Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mung bae aku manungsa urip kang kudune sawayah-wayah. Aku sumadyo tinimbalan menyang pangarsaning Gusti Allah. So kuwi. Iki ana kelonggaran kanggo kowe kabeh para siswa ing Tuban. Ing dina iki aku bakal peparing marang kowe kang perlu kok tindakake kanggo sangu urip ana ing alam bebrayan nganti ing besuke temeka sira kabeh tinimbalan menyang pangarsaning Gusti ingkang Maha Kuwas. Nuwun sewu Ustaz. Malah kepara sewu-sewu matur nembah nuwun sanget. Anggen kula dados santri nyantri wonten ngersanipun Ustaz. Kepengin sanget kula nampi piwulang-piwulang agami Rasulullah. Mila saking menika monggo Ustaz, saking pangajeng-ajeng kula benjang menapa kula menika saged dados tiyang santri tiyang mukmin ingkang sampurna. Tegesipun kula imanipun iman ingkang satuhu. Ya kuwi sing tak karepake. Imanmu kuwi iman kang sak bener-benere. Aja nganti iman kang kena diarani iman kang manut grubyuk rubuh-rubuh gedang. Oh, ngateni nggih. Kowe kabeh kudu mangerteni dununging kawula lan dununging Gusti. Nggih. Sapa kang wajib den sembah? Nalaripun kados pundi menika Sang Ustaz? Kawruhanen. Nggih, kados niku. Menawa dawuhe Imam Ghazali. Menawa iman kuwi ana telung prakara. Ngateni nggih. Iki aku ngrembug bab iman. Nggih. Nggih. Sebab iman iki mengko undu-unduane gedhe banget tumrap kowe kabeh. Nggih. Ngateni nggih. Kanggo ngerti marang dalaning panembah kuwi mau. Oh, iki nggih. Siji ingkang diarani taklid. Ya kuwi mau kang tak kandhakake imane wong kang gugon Tuhan. Iki ana grup yo kala wau nggih. Iman angka loro ya kuwi usuludin. Ing tegese imane wong ahli kitab agama. Yang pungkasan ya kuwi iman arifin. Imane wong makrifat. Ya kuwi kang patut kok sinaoni bisane ing mengkone kowe kabeh bisa nggayuh marang kasampurnan lahir tumus ing batin. Nggih Ustaz, nggih. Taklid usuludin kalian arifin. Arifin.
Nggih. Kita? Lah, mula ana ing kawruh tasawuf menawa cara panembah kuwi uga ana patang tataran. Liripun kados niki. Sing diwestani saringat. Werni-werni ya Ustaz. Torekat, hakikat lan makrifat. Sekawan perangan menika patang prakara. Nembe sepisan menika kula mireng sang Ustaz. Wah iya aku dhewe. Lajeng beberipun bab mengko dhisik. Menika sedanten kados pundi? Lawang kae mau wis kok tutup. Sampun kula tutup. Iya. Dadi bocah-bocah sing durung wayahe ora kena mirengake bab iki kejawi kula kali kakang sebab ngisi menika iki nguwatirake ngaten iki mengko yen ana bocah sing kurang lantip anggone nampa malah dadi sasar. Oh ngaten iki nggih ya nggih salat saringat salating raga sesucine nganggo banyu wundu ingkang limrah kula tindakaken 5 wektu pitulas rekahan. Wis dalu wis salat ping raga. Yen bisa katarima. Yen bisa katarima kuwi manggih makrifating saringat. Makrifatipun saringat. Ngendhaleni pancandriya. Ngene. Pancandriya. Sine kuwi bisa nampa. Nggih, sampun nafsu menika. Nggih. Torekat. Torekat kuwi salating cipta, panembahing cipta. Sesusine merangi hawa nafsu. Jihad akbar. Angel iki wah ora gatuk awake dhewe. Nanging aja nglokro. Iki kudu sinau. Nggih, tetep budi kula, Ustaz. Ya ta? Nggih. Hakikat panembahing jiwa utawa roh. Panembahing jiwa utawa roh. Sesuline eneng ening awas eling. Nggih Ustaz. Ingin pungkasan. Salat makrifat kuwi panembahing sukma. Panembahing sukma. Kuwi wis tanpa piranti. Oh ngaten iki. Yen hakikat kuwi mau nganggo trindriya. Sebab awake dhewe kuwi duwe nepsu kang diarani astondriya, wolung perkara. Yen salat saringat kuwi pancandriya. Yen hakikat torekat kuwi mau astondriya. Heeh. Ngerti? Nggih. Lah, ya iki sing mengkone bisa nggayuh marang mulih menyang mula-mulane. Tembung innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Menika ora wonten Al-Qur'anul Karim. Lah iya, surat Al-Baqarah. Mestine. Oh iya. Mestine kowe ora bakal. Nggih, Bu. Kula piambak sampeyan khatam nika. Nggih. Bisa bali menyang kahanane mula-mulane yen manungsa kuwi wis resik saka dedosa. Nggih, Ustaz, nggih. Nek kowe kabeh isik ndarbeni dosa, mestine kowe mengko bakal nemoni siksa kubur. Nuwun sewu, Sang Ustaz. Iya. Keparang kula miterang. Iya. Lah menawi dipun pinceti. Menika sinten tiyangipun ingkang rikala gesangipun boten gadahi dosa, Sang Ustaz? Kula kinten menawi jalma limrah. Wah nggih, kinten-kinten ora ana sing bisa mlebu swarga. Nuwun sewu menika. Iya. Menawi nitik saking paring patilanipun Sang Ustaz. Iya. Pancene kaya ngono. Jal mau pinilih ning ngaten. Mula kudune janmo kang dikersakake dening Gusti. Pasinaoning kanthi telaten. Nggih. Kaya-kaya kados ngendi? Rada damang mestine anggonmu nopo. Nggih, cepet-cepet. Ayah wajib urung gaduk jani kok, ya tak? Ya mugi-mugi paring pangestuni pun sang Ustadz sageto menika rumeset wonten sanubari ngaten sang Ustadz. Boko setitik. Nggih. Nek tak tumplak dadi sawiji. Wah, mboten kiyat. Mestine ora bisa nampa. Nggih, mboten kiyat. Iki ngene. Rene aku kuwi kalbu sawijining ulama ya mestine.
Iya ta? Nggih. Ingkang ndarbeni jejiban kudu siar agama Islam. Nggih. Siar agama Islam. Ana ing Tuban kene kaya-kaya wis akeh pawongan ingkang padha ngrasuk agama Islam. Iki pancen. Mula iki ing pangajap aku bakal ngaluh panggonan. Aku bakal suwan ana ing Mataram. Ing sa perlu aku ngiyarake ana ing tlatah Jawa Tengah. Iki rak Jawa Wetan. Oh iya, Jawa Wetan iki. Wah, menika nggih. Sangat kepasang yog ya. Kaya ngono? Nggih. Lah, kersanipun sang ustaz si Ahmad iki kula pasrai. Mboten pareng. Kula wentah para siswa ing kene. Dene klinting wesi. Kuwi nderek aku ana ing Mataram. Terus kepanggilipun sang ustaz kula nderekaken tindakipun sang ustaz. Iya, iya. Nggih namung sendika. Kaya ngono. Anu ustaz, nderekaken sugeng tindak. Thank you.
rasa. Sungkem ing pangabekti kula kunjuk wonten ing sandhap sampeyan dalem ingkang sinuwun. Kipatih nerang kesumo. Ingsun tompo kanthi gembiraning penggalih ingsun. Sira ngaturake pangabekti. Pujo pangestu ningsun wae kebat sira tompo nerang kesumo. Duh, ingkang sinuwun sanget ing panyanti kula. Mugi sih palimirmo dalem menika murakapono dateng ingkang abdi dalem kula. Ing salaminipun kula suwita wonten ing abiyantara dalem ingkang sinuwun. Iya, Kipatih nerang kesumo. Kejaba kang saka iku aturira ning ngarsaning sun bombong rasaning penggalih ingsun. Awit kabeh para kawula munggah ing para narapraja. Dina pasewakan iki ora ana kang padha nggotangake pasiban. Dwi, mula ora ana loro kang pantes dikiblat dening para kawula ingsun ing mentaram kejaba mung jeneng sira. Pakaryan kang prayoga agunen saklawasira kinerang kesumo. Den iki ngestakaken dawuh dalem ing sinuwun. Kejaba kang saka iku. Rehning sira wis bisa ngaturake tentreming negara mentara. Sak temene sak njabaning kraton mentara mingsun arsa midhanget kadiparan pawartane. Luwih iki kepareng muncul ing arsa dalem. Menawi wonten sisip lan lepating atur mugi kersa paring samudraning pangaksami sinuwun. Iya Kipatih nerang kesumo. Saestunipun wewengkon dalem wiwit sat lebeting Datuloyo ngantos sumrambahing para nayaka praja mandhapipun sadaya para kawula dasih ing wewengkon dalem negari Mentaram. Babar pisan mboten wonten kang samya cecengilan namung tansah tumungkul dhateng raing katentreman. Sinuwun, sadaya menika awit saking ageng wibawa dalem menggaing negari Mentaram. Sinuwun. Iya, salukan monggo kula. Sopo kang wani miyak pasewan agung ning kraton Mentaram? Inggih mboten sanes namung abdi dalem ingkang mengkoni ing wewengkon Kabupaten Pati wontenipun Kanjeng Adipati Mangunaneng. Saka keparenging penggalih ingsun aturana supaya rada ngangsek kanggone sewana ning ngarsaning. Lha iki sendika Yai Adipati Mangunaneng. Kula Kipatih kepareng dalem ingkang sinuwun sarawuh penjara wonten negari Mentaram dipun keparengaken radingang seksuanipun wonten ngerso dalem. Sampun dipun keparengaken kepareng majeng suwanipun niki. Niki saken dawuh. Niki. Adipati mangunun. Nuwun kula won paring dawuh dalem sinipun. Kanthi karaharjan sira suwan ning ngarsaning su. Mundi pangestu dalem sampeyan dalem ing sinuwun suwan kula kalih saking sami kula. Keparung abdi dalem kula ngunjukaken sungkeming pangabekti kunjuk sandhaping pepodo dalem sinipun. Ingsun tompo kanthi gembiraning penggaling sun. Mari astuti ningsun agi siro tompo. Nuwun kapundi pinangka jimat. Selak nyerang rasaning penggaling sun siro iraing sun timbalyo ning kraton. Teko siro komo wani ngabiantoro ning arsaning sun. Coba ingsun parengake munjuk kadiparan pawartani adipati. Mbok pilih pangkeh pinanggih kelentu atur kula ing kula kunjukaken won sampeyan dalem kepareng maring pangapunten dhateng kalepatan kula sing. Iya mangono ning iya. Sowan kula wengso dalem namung badhe nyadung peparing deduka dalem ing tumrap dhateng ati dalem kula. Kula sowan badhe ngaturaken impok lampit. Lho. Sampun rumaos kidung. Sampun rumaos cublok anggen kula.
dados pengayoman, pinitah dus dados pandum pengayoman ing para kawula ing Kadipaten Pati inggih kawula dalem. Apa sebabe Adipati mangono nang sira bisa munjuk ana ngarsaning sun kaya mengkono? Kula setunggaling Adipati mbun saged mungkasi damel, mboten saged nentremaken kawontenan. Perkara ni wonten ing wengkon Pati wonten tiyang ingkang nami Ki Andha Rampe, ingkang saben-saben nyikara dhateng tiyang ing nindakaken jejiban salat sembahyang sujud wonten dalem Allah Subhanahu wa taala. Ya tak tampa, tak tampa. Iki kaya ana kebenaran sowane guru. Atus, sapa jenengmu? Ih, Kanjeng Sultan. Kula Ustad Makdum Al-Atas saya Uban. Nganti kabis turun aku. Rening iku ana wigati Kang Prayoga. Saka keparing penggaling ingsun sira ingsun dawuh nderekake tindak ingsun jengkar saka palenggan ingsun iki ana ing Pendopo Purbadasa. Ngaten nggih. Dubarna sakabeh palenggan Praja. Lha nggih sendika sinuwun. Akan dawuh sinuwun. Adipati mangunono. Kula marmanira ingsun dawuh nderekake jengkar ingsun saka ing dampar pasiwakan. Titi mangsa iki ana ing dalem Prabotiasan. Mriki, iki ingsun asa ngresakake rembakan kang mirunggan. Matur nuwun menawi atur kula ing ajeng dados kawigatosaning penggalih dalem sinuwun. Iya ora dadi kaya ngono. Ingsun arsa ngawuningani sak beneri. Ustadz iki sak beneri priayi saka ngendi? Nggih, Kanjeng Sultan. Kula saking Tuban. Saka Tuban? Nggih. Iya. Atur sira sowan ning ngarsane ingsun kanthi ora ingsun timbali. Iki sira duwe ku apa kaprulanira? Sewu punten dalem. Iya. Sepisan iki kepengin mangertosi swasana ing kraton Mataram. Monggo kalih gandeng jejiban kula menawa namung siar. Tegesipun nyiaraken agami Islam. Oh. Iya. Heeh. Sing menika menawi wonten palilah dalem. Keparenga kula badhe nyiaraken agami Islam wonten ing Jawi Tengah. Sak temene wewengkon ning Mentaram. Sak jroning sun ngasto pengadilan iki agama Islam wis padha di rasuk bebarengan. Alhamdulillah. Teko kebenaran sira munjuk ning ngarsaning sun yen sira uga mung arep mencarake agama suci kang sira arso tindakake. Malah ana gendeng cenenge unjuk aturi adipati. Mangunoneng, iki mangunoneng. Mari. Sira wis midanget pribadi. Ustadz Seko Tuban ana gendeng cening nggone sowan ning ngarsaning sun iku arsa melu mencarake agama suci wujuding agama Islam. Nuwun kepasang yogi yen ngaten sinu. Aturira ingsun arsa ngawuningani sak temene. Mari. Rene ingsun bisa nampa sakabeh aturira
nanging durung pono kabeh atur iki sak temeni kepiye kok nganti sira munjuk ning ngarsa ningsun. Rumangsa ora kedhugo nggonmu tumindak minangka dadi adipati ning pati. Inggih. Ing ajeng abdi dalem kula sampun munjuk bilih wonten setunggaling tiyang ingin gesang wonten wewengkon pati wonten ing dusun Sitinggil. Tiyang menika nami Kiai Ondorante. Iya. Pakartinipun tiyang menika namung sering ngganggu damel menawi wonten kawula dalem ing wewengkon pati ing pinuju sami sujud sembayang ngabekti pun ngesot dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Lah wonten riki menika sampun mboten kirang-kirang anggenipun abdi dalem kula utusan dateng punggawaning negari Kadipaten Pati sak perlu paring pemut dateng tiyang menika. Ewa semanten mboten wonten ginanipun sinuwun malah saking berantaning manah dalem kula piyambak ingkang pepanggihan kalian Kyai Ondorante. Ingkang pepontonipun inggih malah bondo kalah pramilo ingkang saking menika sinuwun samukawis kula semangka akan kawicaksanan dalem. Yo ingsun tompo kanthi gembiraning penggaling sun lan malah iki kaya kepasang yugyo. Mari nggih ustad kang suwana ning ngarsaning sun sak mengku bakal melu cawe-cawe perkara iki. Mari nggih yo prayoga nanggo nira sebo ning ngarsaning sun. Mari nyisakaken dawuh ustad dawuh dalem Kanjeng Sunan. Sira wis midhanget unjuk ature adipating pati. Coba penemu nira kadiparan. Yen ana lelakon kaya ngono wong kang wani gawe kisruwing Kadipaten Pati sarana kang diunjukake dening adipati Pati mangunana. Coba. Ingsun arsa midhanget unjuk aturira lan pamrayoganira kadiparan. Menawi wonten kepareng dalem Kanjeng Sultan. Nggih. Kulo badhe nderek cawe-cawe bab menika senajan to menika sampun magepukan dateng katentremanipun negari. Nggih. Keparengo kulo bebodro wonten tlatah Pati pesantenan yang saperlu badhe sabiyantu panjenenganipun Kanjeng Adipati mangunoneng anggenipun ngasto pangwaos wonten Kabupaten Pati pesantenan. Unjuk aturmu kaya kepasang yogyo ingsun tompo kanthi gembiraning penggal ingsun. Namung dawuh ingsun marang sira mawantu-wantu, Ustad. Ingsun ora ngersakake Raja Pati ana ing wewengkon Mentaram. Wong kang diaturake dening Adipati Mangunoneng Ronggorante, Ondorante. Ondorante iku aja nganti tumekaning pati kersaning sun. Borong jeneng sira anggonmu bisa ngreripih supaya manunggaling para kawula gawe raharjaning negara Mentaram. Ustaz, kasinggihan. Malah sira Adipati Mangunana. Tadi sira ingsun pasrai ustaz menehi papan dunung kang prayoga minangka kanggo mbuktekake mengko kadiparan pawartane kawula kang pancen bangkang dawuh ingsun. Menawi sampun wonten palilah dalem keparenga abdi dalem kula sarembak kalian Ustad Al Atas menika. Yo ingsun parengake. Al Atas. Dawuh Kanjeng Dipati. Sabdo dalem sampeyan dalem ing sinuwun wis dawuh. Yen kabeh mau dipasrahke marang aku. Kowe bakal mencarake agama suci senajan ana ing wewengkon Pati uga wis ngrembaka nanging ora ana alane aku sarujuk kowe tak wenehi bumi peranganing bumi ing Pati. Yen kowe bakal mencarake agama kasinggihan. Nah, wadine papan sing ndak tuding pinangka kalungguhmu nggonmu bakal gawe pondok. Kuwi ana ing tanah Sitinggil. Nggih. Nanging ngerti yo. Yen Sitinggil kono ana wisa kang tukul ngrembaka senajan kuwi ming peranganing glintiraning manungsa. Nanging kuwi bakal mbebayani. Yo sing tak unjukake menyang ngarsa dalem. Sing jeneng Ki Ondorante. Kuwi pakaryane mung tansah ganggu gawe yen ana wong kang pinuju sujud ana ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Kanjeng Adipati. Najan to kados pundi piye mawon sampun wonten keparengipun Kanjeng Adipati kula bebodro
wonten ing pati pesantenan. Yang kedah manggen wonten ing padepokan Siti Hinggil. Ya. Ya mung gedhe cilik aku iki njaluk pitukon. Nek kowe bisa ngaturake pitukonku sing wujude nentremake kahanan, cilik kowe ngendarat gedhe nyuwanake. Si iki ondo rante lah ya iki. Kowe bakal stari nggonmu mapan bebodro ana ing wewengkon pati. Oh ngaten. Nggih. Adipati mangunono. Kula sinuwun utawa sira ustaz. Ingsun wis midanget pribadi anggone rasa sarembuk. Ingsun ayugyan. Rening selak mesakake kawula kang padha mapan ana ing wewengkon pati. Sira sak loro ingsun tundung budhal saka ing dalem Purbaesa. Ih, pangestu dalem Kanjeng Sultan. Keparing nyuwun pamit lan tambahin pangestu ing kula pundi sinten. Iya. Yen tak gagas-gagas, yen tak pikir-pikir kok jebul aku ki ora eneng kancane. Wong sak negara kok sing melu pinemuku kok ora eneng. Kabeh do mung suwi. Mara tuwa kok ya mung suwi. Jebul kae ora lawa bubar tak rungokke. Dek sore surup-surup aku nengi sorbet pate tak rungok ke tenanan sebul ora lawa bubar. Udu Dewi ning ya ora cetha ning burine iki ya ana bar ana bare burine ngarepe ora cetha. Terus burine ana kamin nyeluki kamin sapa kok koman kamin. Ning bareng tak tilengke jebul amin. Bah. Aku malah iso gendeng nek ngurusi wadha karwan. Dora karwan alare iki jan wis tangga tanggaku iki kepiye. Ning aku ya malah kondang. Ora eneng wong engkel kaya aku iki wis ora. Ya mergo ngengkel kuki aku sing iso dadi wong kaceluk kajana priya. Nek ya pancen abot, Ding. Dapukan dadi wong engkel iki pancen jabet. Ha gelem diundhomono, kudu gelem dirasani Allah. Nek perlu ya kaya dek mben iki aku di oyak-oyak ngomong karo kidul. Nun. Weh, monggo. Mangga, benar. Mangga, benar. Apa jenengan anu? Tukang barang sulap. Lun? Nggih. Lho niku nggawa napa? Ngaten nggih kene. Oh nggih. Nah, busanane pun menika kok kados sandhangane wong barang sulap. Oh. Enten pasar nika. Panjenipun ngaten. Sedaya menika cak-cakan. Oh, ngaten. Menawi wonten mriki mboten limrah menawi wonten panggenan kula. Oh. Kabudayanipun nggih kados mekaten menika. Oh, nggih. Paring asma sinten? Kula Makdum Al Atas. Saking pundi? Saking Tuban. Tebeh nggih. Nggih, adoh. Jawa Wetan to. Lagi dipun tepung kemawon. Nami kula Ondorante mawon. Iki to piyayine. Lho. Kok sampun garji to? Weh, kondang. Sampun ate mireng nami kula. Kaluka sanget.
Asmanipun Kakang Ondorantim. Iki. Lajeng kisanak menika rawuhipun wonten pondok kula menika menapa namung ngelangke. Menapa wonten wigatosipun ingkang perlu dipun rembak? Nggih, ngaten nuwun sewu menika. Nggih. Kula namung sepisan nggih badhe sonjo. Saged, saged. Lari-lari menika kok sami ajrih menawi badhe wonten musola. Lari pundi? Nggih, lari alit-alit menika ing padepokan Siti Hinggil. Manut pratilanipun kacarios dipun cegat kalian priyanto ingkang asmanipun Ondorante ngaten. Oh, menika. Ta. Langge. Saestu. Mila leres. Lah Ondorante menika nggih kula menika. Oh. Lah mboten kula cegat kok. Dipun menapaaken. Mboten kula niku ora nyegat. Pancen niku kula karepke kula kendho bubar ngoten lho. Oh. Kula ora nyegat, kula ora nyegat. Pawatane pripun? Mribeki. Dasare. Mribeki. Oh, mribeki. Punta. Ngaten nggih, sanak nggih. Nggih, nggih. Cobi mang pikir to. Mang pikir, mang rasake. Nggih, nggih. Saniki nek wayahe surup srengenge. Wayahe wong desa do ngandhangake raja kaya nggih enten mendo, enten pitik nggih. Nggih. Wayahe wong nyumet dilah, nggih. Nggih wayahe wong asu sing teng Tegal nggih padha macul, sing teng sawah padha nggaru mluku. Nggih wektu niku kanggo ngasu, kanggo ngeningke cipta. Nggih. Wong niku pripun ta? Lulang dipentheng enten serumbung. Wantem isak kaya ngene kok kale. Wah, melung-melung. Kaya ajeng sempal-sempal wong anyar. Rumangsane niku pripun ya, Mbak? Cobi rumangsane pripun? Jagate dhewe napa dirameni niku? Ngaten nggih. Kula gadah pamanggih. Wah, nggih. Menawi yektosipun menika wonten kekarpan. Oh, wonten menapa menika pangajab? Sagetipun para sederek-sederek menika sami imut kalian ingkang damel gesang. Lah, kula kinten menawi wanci subuh ngantos dumugi isak, isak ngantos dumugi subuh. Menika mboten badhe ganggu damel. Dateng tangga tepale ingkang gesang wonten dusun mriku menika kala wau. Sebab watawis tabuh kaping pitu menika isak. Menika dereng wonten tiyam ingkang mapan tilem. Sepisan. Menawi wayah subuh, tegesipun badhe gagat raina. Manut kawruh kesarasaning badan. Yen wayah arep gagat raina, kuwi hawane apik banget kanggo manungsa urip ana ing alam bebrayan. Saya-saya yen padha gelem olahraga malah bakal kewarasan lan ora dicedhaki marang lelara. Menya pawatan kangge gelar kasunyatan sing bisa dinalar. Nggih. Dadi nek nuwun sewu panjenengan kala wau kok ngendika jare ganggu gawe mbrebeki menika yektosipun namung pawatan sing ora maton. Menggesek nggih. Nggih. Wah, kula rada mumet niki. Agek pisan niki kula ketemu sederek kok. Oleh ketok gawat banget sampean. Mboten mau kok sampean kok ngendikake nek sing damel gesang niku napa? Biyen niku gesang dereng dados. Nggih. Lho, niki kula takon tenan lho, kula urung mudeng lho niki. Nggih. Kok sing damel gesang? Lho nek rumangsa kula gesang niku nggih pun dados. Ora usah didamel. Lho ngaten. Lho nggih. Nggih. Pancen ta, Mas? Nggih. Nek dipun gale rak. Cet iso bingung ta niki kula? Nggih. Saman bingung mboten niki? Mboten. Oh mboten. Mboten. Sebab kula duwe patokan. Sing bingung kula. Nggih. Ajalaran kula dereng ngedong. Nggih. Nggih. Damel gesang. Ingin kula westani. Ha nggih. Damel gesang menika kala wau. Ing dipun damel nggih menika
jagat sak isinipun. Ha ingkang penjenengan ketika akan gesang. Menika kala wau pancen sak derengipun wonten kula, jagat sak isinipun menika sampun wonten gesang. Nggih menika Sang Sukma kawekas. Ampun dhuwur-dhuwur to, Mas. Mboten dhuwur, niki mung kawruh lumrah. Nggih, Sukma kawekas. Sukma kawekas niku wekas niku mesti mburi. Wekas niku mburi entek-entekan ta wekasan niku padane bam wekas. Niku untuk sing pungkasan ta niku. Artine kawekas niku Sukma kawekas niku sukma sing entek-entekan. Sing dhuwur dhewe niku. Inggih, sebab menika ingkang kuwasa lan nguasani jagat sak isine, ya kang nyipta apa-apa kang kumlip ana ing jagat bebrayan menika kala wau. Menapa pamanggih kula? Lah waune sak derenge jagat niki dicipta. Niku kawekas niku nggone teng pundi? Kuwi kahanan gaib tegese ora bisa dideleng. Wah, tembunge ampun niku. Mripating manungsa. Dadi ndelenge yo nganggo cara alus. Cara alus. Napa niku le ndeleng cara alus niku le marani kudu alon-alon. Napa nganggo pripun niku cara alus niku? Masa sampean ampun olah-noleh kula niku ora ngerti mang dongke kula niku. Nggih pun diterus nggih. Cara pripun lek tegese alus niku ngaten. Sakniki kula tak dongeng, nggih. Wah nggih. Nggih. Menungsa niku rak mati to? Nggih enten sing mati enten sing urip to, Mas. Mboten tegese sakwise urip niku rak njur mati. Oh nggih. Nggih, cetha ora ana sing mlungsungi. Nek kula mlungsungi nek tiyang mboten enten sing. Sebabe napa kok mboten mlungsungi? Lho, sebabe napa kok mboten mlungsungi? Lah ora duwe sisik. Oh. Nggih ta. Nek kula ora duwe sisik, lha jalan. Nek wong ora duwe sisik napa mlungsungi mboten lisan. Nggih. Nggih ta. Sebab nggih ngerti kok Mas sisik-sisik. Nggih, pripun? Kok mboten urip terus? Lho, menungsa niku kok mboten urip terus? Lho, urip terus jagate kebak. Oh. Lho, sing dipangan ora cukup, Mas. Lho, wong ben urip terus niku nggone teng pundi? Nggih. Niku kena. Ning niki pinemu kula lho. Nggih. Dereng mesti nek bener. Dereng mesti. Nggih, lah sing bener pripun? Mula niki kula duwe penemu dhewe. Wah, nggih. Nggih. Mengke nek kula keplok, kula nggih gelem. Nggih. Nek panguwasa sing dhuwur dhewe niku panguwasane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Gusti. Dadi sing nyipta jagat niku Gusti ingkang Maha Kuwasa. Gusti sing Maha Kuwasa. Nggih. Kuwasa niku tegese sing kuwasani. Nggih. Sing dikuwasani. Maha niku dhuwur. Sing dikuwasani napa mawon? Sing dikuwasani nggih jagat sak isine niki. Wah. Wih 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 wih. Wah, jan niku wah niku gedhe banget. Nggih. Nguwasani jagat sak isine kabeh niki? Nggih. Gunung barang niku? Lho iya ta. Segara barang niku? Nggih. Alas? Nggih. Wih wih wih. Wah, ampun tenan lho niku. Nggih. Lah niku ngene enten pundi niku? Yen sampean takon nggone. Nek nganggo cara. Sampean ampun ngarang lho. Mboten, mboten ngarang lho. Mboten ngarang. Nggih. Yeah. Sampean kudu manut kula, tak tuduhke nggone. Tenan apa? Nggih, sampean kudu percaya. Nek sampean ora percaya ora weruh. Wah napa percaya mendadak kula aku dipentungi to, Mas. Lho, lah mula niku nek sampean percaya weruh, ning nek sampean ora percaya mboten weruh. Ning adane sampean mboten percaya. Ngendi bisa weruh yen percaya wae ora? Lho lha iso percaya niku rak weruh sik to. Eh kono mau ana ula mangan kodhok. Lho kula iso percaya nek niku ula mangan kodhok nek kula weruh. Nggih. Lah nek ora eneng bareng tak. Lah mulane sampean kudu percaya sik nek kepengin tak tuduhke sebab ana saranane, ana carane bisane weruh. Ing tak percaya kali mboten niku saranane pripun? Saranane keyakinan. Kapitayan. Wih, saya angel. Nggih pun kula gateke mbok menawa niki sawijining kawruh kangge kasampurnaning dumadi kula. Nanging niki mboten bisa ketemu.
Lho, sampean niku ing antarane sampean lan kula. Sampean niku pripun? Wis tengkah ing panempu. Lho. Eh, dadi tak candhet semene wae. Ora sida ketemu nek ora bisa ketemu. Ke. Wah. Ngeten nggih. Kisana nggih. Mbok dadi tiyang niku ampun mikir sing abot-abot. Sing enten-enten mawon wong awake dhewe niku wajibe urip ning golek sandang pangan nggih ngingoni anak bojo. Butuhe niku urip jujur ora gawe kapitunan ning liyan, ora nglarani ati ning liyan. Niku kula pun cukup. Apa kowe ya ora nglarani ati ning liyan? Lho, apa kowe ya ora nglarani ati ning liyan? Kula ora tahu kok, Mas. Ora tahu. Kula ora tahu nglarani. Lah kowe wani karo negara kuwi? Lah, dak napa kula maneni negara? Kula ora tahu gelet kali negara. Dak napa sampean weruh kula regejekan kali negara? Wani karo bupati pati ki rak negara to? Wong bupati Pati iki sing nguasani negara. Nggih mboten niku mung sithik niku mboten negara. Negara niku akeh kok. Niku bupatine nika. Lah iya bupatine iki sing nguasani negara. Tegese kowe wani karo negara. Nika kula ora wani nek janjane iki mung padha-padha le ora cocok ngoten lho. Kula kan melu bupatine kula mboten gelem kanjeng iki kan ngeloni kula nggih ora gelem. Iki nganggo karepmu dhewe. Ora padha ora cocoke to niku. Sing nganggo karepmu dhewe. Lah sing bener rak dereng karwan sing ngendi? Nanging ora langgeng. Kaya ngono kuwi ora langgeng. Sebab manungsa iki kowe digdaya isih ana sing jaduk meneh. Wah niku ora kula etung niku perkara. Niku ora kula etung wong karep kula niku dadi wong ngengkel kok. Nah. Kula niku pancen pun kula karepe. Nah, ngengkel nek mung ijen nek ra dibolot to. Lah ora butuh bola. Nah, ora butuh bola. Ora butuh bola kula. Lah nek musuhe oke. Lho mboten napa-napa. Ora apa-apa. Lah nek mengketok. Ning kowe mesti bisa ngrampungi. Upamane kowe dimungsuhi wong. Lah kula ya ora tanggung. Oh ngono. Kula ora tanggung. Dadi tegese pokoke mati yo lah, ngono to. Nek menungso ing donya, iki kaya panemumu, jagat rusak. Wah ya. Sebab manungso sing ora gelem nganggo tatanan, kuwi dudu manungso. Kuwi kewan. Nek kabeh wong kabeh niku padha melu kula, mboten rusak jagate. Kok mboten rusak? Ah kabeh pinungune kaya kula. Ya ora rusak. Ya malah hancur. Lek rusak niku ora betahe ora padha. Ya malah hancur. Nek manut kowe kabeh hancur. Nen? Ajur ya manut. Dereng karuan wong dereng dilakoni kok ajur. Dadi kowe arep budidaya kaya ngono to? Ampun bakune niku ora seneng. Tangeh nganggo lah. Wong niku do ngutun-utun lulang niku ora seneng. Nah, ora seneng. Kon ora seneng. Ya wis, panemumu kaya ngono. Lah nggih. Aku duwe panemu dhewe. Mung bae. Aku meling. Nah, sampean ajeng wangsul mang wangsul. Ngusik to. Lur, ngusik. Aku meling. Murid-muridku aja nganti kok weden-wedeni. Yen kowe kepengin tentrem uripmu ora ganggu marang liyan. Sebab nek kowe tak jiwit krasa lara, aja jiwit awake liyan. Kula niku ora meden-medeni. Ning kula niku anggere enten wong krama-krama kula pakali watu. Niku kula ora meden-medeni. Lah iya kuwi. Ameng makali watu. Lah iya kuwi ra malah nyengsarake wong jare ora tau gawe gelaning liyan. Lho agen meneng kok. Nek mbrebeki kula. Lho ngoten gen meneng. Wong musola karo omahmu ki adoh kok pancen kowe iki wong ora gelem kalah. Aku kula pun kasep ora seneng dadi adoh barang rumangsa kula kulon-kulonan niku. Iya. Saiki ngene ya. Pripun? Saiki yen pancen kowe ora gelem tak elingke, kowe becike lunga saka kene wae. Lho niki omah kula lho. Nah, ning tanah kene iki dipasrahke aku. Sing ora tatanan niku malah sampeyan. Ana daya kok nundung sing di omah. Nanging aku dipasrahi karo sing di kuwasa. Negara iki sing nguasani bupati. Nang ora mboten nundung kula. Reneng kowe tumindakmu wani karo negara, bupati ngutus aku supaya kowe lunga saka papan kene. Lah nek kula lunga terus banjar paman kula ndek sinten? Upama kula gelem lunga nggih kula tinggal sik kula dol sik. Dolen. Mengko terus kowe lunga saka kene. Apa mengko tak kirimke duwite? Wah, rumangsa kula samane kok terus masesane kula sak wutuwe. Lho lah iya. Ah kula niki nggih menungsa kok bul. Menungsa iki glegermu. Lun? Nanging watakmu kaya kewan. Angarane kewan betake sampean ora seneng kalih kula. Iya sebab kowe nyengsarake liyan. Nek sampean seneng kalih kula nggih, sampean nganggep kula niku nggih dewa. Disenengi wong iki yen patrape apik. Apik ora apik niku nggih karep sampean mengrasake. Ning bakune kula ora cocok trekae wong-wong niku. Ora cocok. Nggih. Ah, ya kalebu aku. Aduh kok aku butuhe kula niku ora cocok kok. Ha wis saiki ngene wae. Yen nang jero omah katone ora prayoga ayo dibacutke omong-omong nang ora-ora kono. Ha engko kula nggih teng pundi nggih gelem. Thank you.
saiki ngene, Ondor Rante. Pripun? Enggak pripun kriku mang teruske le sampean dibakan. Tak teruske yo tanpa guna, malah mengko digeguyu bocah cilik sebab ora ketemu. Ora ketemu. Kapitayanmu, kapitayanmu, kapitayanku, kapitayanku. Nek kapitayanmu mbok padake kapitayanku, kuwi ora padha. Sebab kowe ngalor aku ngidul, ora bisa ketemu. Kula niku nek ngrasake rembug sampean niku, kula niku ya ora ngarane niku kleru utawa salah. Ning kula ora mudeng. Nah, mula kuwi. Perkara bener lan boten niku kula ora urusan, ning kula niku ora mudeng. Nah. Aku kula ngati kejel-kejel niku ya ora mudeng. Nah, mula kuwi. Sebisan ora mudeng ki amarga ora seneng karo panemuku. Gitu. Lah, ngene, reneng kowe gawe cilakaning liyan. Nek niku wau kira-kira rembage sama niku nggih bener. Kira-kira mawon enten benere. Sing kula ora seneng niku perkara lelo aplaop niku lho. Brebeke kuping kula-kula niku wong getapan. Oh iya. Iya, ning wong urip nang gone bebrayan iki pancen angele kaya ngono. Aja menang-menangan. Gitu? Aja menang-menangan. Dadi ya ana sing seneng ngono, ana sing seneng ngene. Lah nek wong ki mbok kon manut kowe kabeh. Ya cilaka to. Bakune kula niku nek barang ora nyoto niku ora gugu ngoten. Oh ngono. Sing ora nyoto. Kula seneng sing melok. Sing ora nyoto ora gugu. Pun ketok metutuk niku nggih ketok. Ketok begogok niku ketok barang sing nyoto. Kula ora seneng mikir barang sing ora ketok ora ketok niku. Wis katon isen-isening batinmu. Ah mula kuwi mau tak kandhakake, dianakake kerampungan bae damar mancung sebab penemuku ora padha karo penemumu. Malah ngoyo woro. Malah dadine ora becik. Niki kula ngalor sampean niku. Nah, pun rampung to niku. Iya, mung aku meling. Kowe aja nganti tumindak bocah-bocah sing padha arep sinau ngenani bab kawruh. Kuwi aja kok alang-alangi. Lah niki kula nggih weling genti. Heeh. Kula nggih weling genti jan tulung kalih sampean. Supaya ora ganggu gawe ketentreman kula. Iya. Bocah-bocah niku ampun teng brengok sak wayah-wayah sak senenge dhewe. Kok teng brengok iki sapa wae? Wah, pripun sampean niku? Wangger surup leng niku pun wiwit teng krak. Pun sampean anggere krungu bebek digiring nggih punika suarane geger. Lho, lah wong iki desane wong akeh, ora desamu dhewe jare. Wah, lah kuwi rak mlaku nang panggonane dhewe, jeneng kowe rak menang-menangan. Lah kowe iki ra ora manut karo tatanane wong akeh. Becike kowe aja urip nang gone kampung, urip nang gone alas wae, dipadakke karo kewan. Kumpulmu karo ula macan sing ora ngerti mikir. Sebab aku kok kuasani kabeh yen bisa. Ning ora bisa. Kowe arep nguasani wong sak donya ora bisa. Kula niku ora jeng nguasani. Heeh. Napa ta wong urip arep ora nguasani nanging kowe arep jajah marang pikiran ning liyan. Kula ora jajah ning niki lho. Karep kula niku ampun nganti di anu. Nah iya kuwi jenenge karepmu kudu di sarujuki karo wong akeh ta ngono kuwi. Mongko ana sing ora seneng karo patrapmu. Lho lagi. Akeh wi kono. Iya mulo kuwi. Nek ora seneng nggih pun kriku ora seneng nggih karepe sing ora seneng. Saiki aku meling bocah-bocah aja nganti kok ganggu gawe. Kok bentongi watu barang ngono kuwi. Ya kentose dogakan nggih kula pakal ya dogakan kula pak. Katimbang bocah sing kok bentongi luwung aku wae. Kok bentongi. Lho sampean kok ojo salin dadaan. Lho iya. Hati bang bocah sing durung ilang pupuk lempuyange kok musuh keduwung aku sing wis wareg mangan uyah. Sampean iki janjane ora sampean sampean kok sing jojo bang wingi-wingi kok sampean iku. Iya wae, wong kuwi bocah-bocahku. Ada? Samun jenenge wong legan golek momong. Pancen wong urip kuwi kudu gelem ngono. Nek wong urip kuwi ora sinamatan. Ora gelem mikir marang awake liyan. Ki jenenge urip sing nganggo uripe dhewe. Nek jan-jane pun awet paun niku pun kula batin. Iya iya. Kula niki ketok bodho. Nggih. Heeh. Ning ora pati ngerti. Kula niku bodho ning ora pati ngerti. Ning sithik-sithik kula nggih ngerti. Kula nggih ngerti. Aku ora ngarani yen kowe bodho. Kowe kuwi wong sing luweh pinter. Sama niku. Wis ketok nek sampean niku ngajeng ajeng dudute kula. Iya. Sampean kamane wong luweh pinter luweh goblok. Ora. Luweh pinter. Gedeng luweh bodho. Kula ngerti sampean aja maksa kula. Ora, aku ora maksa. Mung aku aja nganti kowe kuwi ganggu gawe marang bocah kang padha sinau. Niki enten dadah kula.
ngenten pekarangan kula. Heeh. Saman manglunga kula ora etuk saman suwe-suwe ten pekarangan. Iki ora sak tokke saka omah. Lho ning iki ra dadah kula. Ora bisa. Lho ning karangan kula watese nika. Wit pase nika kalih wit dadam ne mengetan. Nika nganti tekan wit nangka nika nika tese dadah kula. Iya. Ah, dadamu nanging kowe kalah panguwasa karo Bupati Pati. Rening aku iki utusaning Bupati Pati. Jadi kowe kalah karo aku kudune. Wah, mboten iso. Mboten iso. Nek kula mau kalah. Nek mau kalah karemu. Amang gak nek sampean ajeng pripun? Kula ajeng. Kula ajeng. Nek aku ora ngajak apa-apa, nek butuhmu arep ngajak gelut yen kowe tak peksa supaya lunga saka papan kene mestine kowe serik. Amun watone sulaya. Ha iya. Watone sulaya. Kula wani kali sampean ajeng. Ha wis kowe arep ngopo saiki? Nun, wis arep ngopo karepmu? Wis ayo. Kula. Heeh. Lah sampean ngajak napa? Loh, kamu jenenge Suloyo kok ngajak apa? Loh Suloyo kudu enten sing miwiti sik ta. Kula emoh nek miwiti. Kula emoh, kula miwiti. Kula jeneng wong sing ora tata krama miwiti. Saman sing miwiti. Kowe njaluk tak miwiti. Nggih, mang miwiti. Gubukmu kae kok ora ana apa-apane to kae, dadi upamane kobong kuwi ora apa-apa. Ya delengen tak wiwitane. Allahu Akbar. Yen kowe njaluk ijol tak ijoli nganggo duit. Entukmu gawe pira? Prabeyane. Sulapan. Iya sulapan wis ben. Aku. Niku sulapan. Iya. Wah, kobong. Ha iya. Mboten napa-napa niku. Apa tak ijoli apa piye? Mboten niku malah kula utang kula nggih dereng tau bayar pun kok. Kobong. Wah, mboten napa-napa niku dereng bot temah niku. Napa kira-kira sing duwe haji sampean tok? Lho, sing kondo yen sing duwe aja aku tok sapa? Ha sampean bubar-bubar nggih terus omah kula bubar. Hah? Sampean bubar-bubar omah kula. Bubar. Kula nggih duwe aja kok. Iya. Nika watu sing gedhe nika. Heeh. Pecah. Oh. Pripun? Pecah. Pecah. Iya. Pecah. Sampeyan iso mbalekke omah kula sing kobong? Ora. Ora sudi aku mbalekke. Wong aku gelem ngijoli kok. Wah, kula ora butuh ijol. Lah iya ora gelem. Wis sampeyan nyoto wong pinter sing tenanan? Ora pinter. Jaduk urus maladuk. Ora jaduk. Mang balekke kaya dekmu ni. Oh, kowe njaluk nah, dibalekke. Iki kok dadi langes nek iso bali mulih. Omah kula kaya mben sampeyan wong pinter. Hah? Sampeyan wong pinter. Upamane bisa mengko ya mundak kok geguru. Lah sampeyan isane mung rusak tok. Ning ora iso gawe becik. Ya wis ben. Ngaten. Nek kula mesti ora iso mbalekke watu niku kula ora iso. Ora iso. Oke, njer piye? Lho, sampean ajeng napa? Mangketok kasekten sampean. Oh, ngono. Mangketok. Nek perlu mangkroyok niku sak kanca-kanca sampean. Ora usah. Nek kanca sampean do ndelilik teng mburine ngono, Pak. Dewe do ngetung-ngetungi keplan ning kono ngapa? Nemane rene kroyok, ayo kroyok. Klining mesti. Kroyok, ayo kroyok. Inggih. Apa do maju mundur? Yen aku dikongkon miwiti supaya ngrayang. Wiwit saka pucuking rambut nganti dlamakan ning sikil iki. Aku ya mah. Mula prayogane dilungake wae. Yo entah bang Pangis. Heeh. Sapa iki? Aku Klinting Wesi. Siswane Sang Ustaz. Wah, wis do siaga wangune. Pancen. Apa kuwi tok kemuli sarung kuwi? Apa kuwi sing tunggul-tunggul iki apa? Watu. Watu iki. Kowe nggo apa nggo gawang? Kanggo nyingkirake. Watu kowe kuwi ya. Sing wit kait mau wis ora bisa disingkirake nganggo cara apa wae. Pokoke kowe kudu lunga. Wah. Dan wis sawat watu kene. Wis saiki kok ngiringan. Kok ngiringan, kok tengen, kok mburi, kok ngarep. Ayo, rayaan iki ora rantai. Ayo, ayo. Ondoranti. Mung karis pisan iki. Kuwi apa kuwi? Aku duwe piyane. Wis, iki wujuding pusaka. Aku tak padake wedhus tak gak kelintingan iki. Apa karepmu ki apa? Ya, ya. Sak karepmu nggonmu. Apa Ondoranti iki wis kondang ning kene pileh bobot pileh tanding. Tampan ora pusaka iki. Waduh. Wah, kewirangan karo bocah ning kene. Lho klintingan kok duwe daya sing semono bobote.
Ora longko nek gurune kae mau pancen wong sakti, murite wae gamane kaya ngono. Ya. Aku yen ndek pusaka ora ketang kaya apa rupane. Ya, aku yen ndek pusaka sing jenenge Kanjeng Kyai Watu Genuh. Ya, lucu ta jenenge. Ya ora karangan tenan. Ki mbiyen le menehi maratuwaku lanang. Wobote nek diwatek ana patang diacin ngebleki wong ra tele-tele arep apa. Hei, baru klinting. Eh jenengmu sapa le? Aku jenengmu sapa? Klinting Wesi. Klinting Wesi? Iya. Iki lho tampan ana gamanku iki. Kiai Watu Genuh. Aja tok endani ya le. Tak tampani lho Dan. Ya. Layu kowe klinting mesti. Inggih, inggih. Ya. Pripun kyaine? Pripun murid sampean? Aja muridku sing kok taman. Pun kriku mangrembugan murid sampean, kula tak adose. Ora, kene. Kene. Kowe kudu sumingkir saka papan kene. Nek kula ora gelem. Nek aku ora gelem, tak peksa. Le sampean meksa anggo cara napa? Nun, nun. Nun. Pripun? Tanpa nganggo daya kekuwataning tenaga. Aku bisa nglungakke kowe saka papan kene. Saman kok lek ketok. Kaya ngenteng ke liyane lho jan sampean niku. Apike sampean teng ngriku niku? Apike sampean teng ngriku niku? Piye? Lek ngentenge wong liya niku. Lho niku. Niku petingan sampean. Pancen menungso urip kudu kaya ngono. Lah ning kula ya ora gelem ngentengke. Aku lho dudu anak gabus, dudu anak kapok. Lah nek awake dhewe rumangsa enteng, jire. Menungso kuwi. Oh, nggih. Lah iya. Pun ajeng napa? Dadi kudune senajan enteng ya rumangsa mantep. Dadi ngadepi apa wae ora wedi. Nggih kaya kula niku. Kula niku jane ora pati kendel ning swarane bantas. Iya. Mbok menawa mungsu kanthi swara kula niku wedi. Wedi. Ning ya ana sing ora wedi kaya sampean nyatane ya ora wedi nggih. Ora wedi aku. Pun ajeng pripun sakniki? Ya, saiki yen pancen kowe kuwowo, tengok-tengok nyang kono ngadeg ya karepmu, dene ora kuwowo ya wis tekan ngendi mengko. Wah. Anggen pun. La haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Allahu akbar. Wah, wis bocorane. Kocorane iki wis kocor-kocor tenan wis. Wis repot kaya ngene iki. Wah, kurang petung aku. Aku ndrem mimil kaya mugi ngomong apa. Rumangsaku le kulo pas aku krungu kuwi meng blekutuk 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 blekutuk. Apa mak? Ben. Wah, kucut mak lap. Rumangsaku wis beda jagate. Ya, saiki ngene ae. Yen nganggo akal tak kira aku kalah. Kalah desek wong kono kuwi balane akeh. Yo. Aku arep nggunakake cara sing lembut. Apa? Golekane wayah bengi. Wong wis bengi tengah wengi. Goleke panepene si anu ge mau al atas. Madum al atas. Arbot siadu konek dilempe wong jeneng wong turu ki wong sing sok wong poncon driyane nek tak tuwek nganggo gamane ki andemane kok ora tinju kerat ki arep apa iya nggih. Otot bayuku sawuse aku ketemu karo pawongan sing jenteng Ondo Rante rumangsa lingsem aku ditonton bocah-bocah
nganti aku padudun ngrembug bab kapitayan. Dan sawuse aku bisa ngendaleni hawa nafsuku, aku njur kemutan marang dawuh-dawing para sesepuh yen to pancen aku ora diparengake mbantah kebab kuwi. Kapitayanmu, kapitayanmu, kapitayanku, kapitayanku. Dan inggih, yen bab kuwi nganti dibedharake menyang pengarepane wong akeh, ya yen wong akeh kuwi mau padha seneng, yen ora seneng malah dadi cacatan. Sebab aku ya ora bisa mbuktekake kanthi panca indra kasar, sing bisa mung batin rasa kang diarani rasa jati. Mula saka kuwi aku mengko bakal ora mios-mios. Keparengipun mengko bengi kowe nganakake tungguk kemit. Dan inggih. Yen mengko aku ora bali nyang Tuban, supaya sak wutuhe Tuban pasrahke kelawan bocah-bocah kang ana ing kono. Dan inggih, mangke badhe kula rembakalan kanca-kanca. Nggih. Sumadiyo, tunduk kemit sedoyo. Yo, yen ana kaluputanku wae sing gedhe pangapuramu. Ya, dan inggih-inggih. Gunondo, buk menawak aceh manti. Gunile turun ti, gunile turun ti. Kira, jane kile ngemel ke nganggu nembang. Nih nembang kau nelo apa-apa kau nang. Cotora munggu. Kene iki aku sing rada ewoh aku. Wis tak watake nganggo batin wae, tutuwe ora. Ku balik ra balik. Ya, sawure wedi. Srepi kondo. Lasah kaya babatan pancing. Sopo sing turu bantalan pangan. Le turu ketok angkel kelepus nyekeli gaman. Nyekeli gaman apa gaman ini? Iki turun karo ngadek semende banon. Nyoba sing manti tinggalane sing mbah. Turu mripate mloro tumbake sing dicocok ya mlebu urung-urung banyu iki ya ngantuk ngantuk ning atas
menungso luputan. Jemelah. Ya. Ya waktu dino iki aku bakal nglestarekake. Dawuh pangandikaning Gusti. Yen sapa kang gelem nyuwun ing kono bakal diparingi. Uduni astajib lakum. Gusti kuwi maha murah lan maha asih. Yen pancen aku wis dikersakake dening Gusti, mesti aku wis bisa yang diwistani nindakake salat makrifat. Dawuh pangandikane para wasis ing tanah suci, menawa ing donya iki kanggone wong iman, gegambarane kaya dene pakunjaran, kudu sarwa den watesi. Dene kanggone wong kafir, menawa ngalam donya iki bebasan kaya dene swarga. Ad-dunya sijnul mukmin wa janatul kafiri. Pancen ing donya kebak kasangsaran. Coba aku bakal nindakake salat makrifat ing wayah tengah ratri iki. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Apa kuwi? Kok lungo? Dengar-dengar. Lho, turun. Nek aku mateni ora kanthi adu arep aku dudu wong lanang. Lumrah mateni wong turu. Tak gugah nek wis tantang wani tak pateni. Kowe kabeh padha nekseni. Yen Al-Atas saiki mati, jalaran saka patrap pakartine wong sing ora tata kae. Ondorante. Nggih. Yo ngono wae. Muga-muga arwae tinampa ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ditampa kabeh. Amal kebecikane rikala isih sugeng.
lan diparingi pangapura dosane rikala dheweke nindakake dosa ning jagat sesrawungan. Ayo, saiki dirukti. Monggo. Dirukti apa mesti? Niki, niki. Kabeh wae para bungkuk sing padha dadi penderek. Sawise tekno yen makdum al atas tumekaning pati, aku bakal gawe papan petilasan ning papan iki mah. Supaya kanggo pangeling-eling anak putu ing besok. Ya papan kae supaya diarani desa Makdum. Mateni wong ora kelakon mateni jebul wonge wis mati. Sajake kok ngerti nek tak pateni. Wangune kaya pancen wong apik. Ora pati kangelan wis mati dhewe. Mbok menawa kok saka mandine sirepku mau sirep Beganandha ora kuat. Ketaman sirepku sirep Beganandha turu terus kebablasan. Iso wong turu ya iso nek mati. Wong turu nek kesuwen ya iso mati. Iso klenger iso mati iso ora bali tenan. Wah, aku kok dikepung-kepung kaya ngene. Ya, walang binubutan sak oleh-oleh bakal bongo. Aku moh nek mati kodhok ora sudi. Arep aku mati nek kudu iso ngrampungi sak ora-arane wong rong jinah. Hei, cekak, cekak. Ayo, Kemayu ku sapa? Sindene ku ra. Tek iso barani kemayu iki. Ngomong plethot ya, plethot nyiwa tengen iki cewandak gigit ya mbah. Walah walah. Kowe tek sing ngarah tek sinden iki lho. Ate ora iku apa nek ra kemayu ngono mbah kene. Lah nek wong lanang dak gemagus. Ya ora. Tek iso. Lah nek sinden aksine karo lenden. Yandang pletat, pletat, nyalor, gijur. Nek ngono kowe ora ngerti gending-gending iku. Lho de ora gene. Ya sinden-sindenan ya ngerti. Nek karo sinden kaya ngono-ngono kowe, apa tak kecil. Walah. Purwa dadi kutane. Lho sing dadi nyatane, Dik. Tenan po piye, Cek? Walah. Purwa dadi kutane. Apa sing kutha iku purwa dadi tok. Lho iki parian, ngisor meja nolane dek. Ya, terus, ya hati-hati ya jangan nganti kecakot. Ayo rangono, wah nek keteklek. Waduh. Sabak kerikilan. Waduh. Mbak Sam itu wek kau ijab petakilan.
Parian iku aja ngono ae. Umbah-umbah sabune wangi. Lah apa? Bareng munggah anake tangi. Lah apa iku? Lho ana maksude iku, Cek. Maksude? Ana wong wedok nggih anak cilik. Nah terus. Didokok bandulan dibandul turu. Bareng ditinggal masak, pas karon munggah ngene kok segane anak etangi. Ngono tak arane. Mulane umbah-umbah sabune wangi bareng munggah anak etangi. Munggahke sego. Munggahke sego. Wajibane wong wadon. Ha iya. Iki mau kocape lagun aja dipleroki. Iya. Mas-mas-mas aja dipleroki. Iya aku. Maruh maruh bojoku. Halah. Takon namu dong nyawang bojone ora geduwa kok malah kon weruh. Wong aku kemarin kepethuk bojone nyimpang kok. Wong iku nang ora kaya bojomu. Lho bojoku sopan. Ah, bojomu wingenane iku nak kanggone aku wis ora jenenge wong wadon. Kowe anggere wis wani ngunak-ngunakno sandure tenggak iku saru-sarune wong wadon. Lho tak takoni nang ndi kecik. Wis ana 15 dina Kang Bodong ora bali, mbuh piye matane melek, mbuh ora lungun. Bojoku iki muni ngono ta? Bojo ngono kok mbok kanggokno. Bojoku senajan ala rong sasi ra tak blonjong nek ditakoni Pak RT ya iso ngaling-alinge aku nang ndi Bodong. Duka kali Wulan mboten ngaringi blonjo. Ususe brothel mbune. Lah ya ngono ya pojokane nyandak ndure tenggak wong iso tenggak malah nyandak. Nang gak ora rasane. Usus-usus barang ngono. Lho, iso malah apik nyandak rempulo barang 450 ya. Wong perkara bojo kok kono apa matamu, kono ususmu. Lah kowe. Lah nek bojoku ora kok tenang. Kuwi. Tenang bojoku. Tenang wong bojomu arep omong ya ora iso wong bisu. Lora kok bisu ngono? Ora. Seminggu ra taweni kaya iku meneng wae. Ijeh gelem resik-resik sandang aku. Umbah-umbah. Ora. Apa? Sandangan pitu karek siji. Ha iya. Resike didol. Dak toko gedean. Ha iku jek apik mula kanggo ngawekani iki wong-wong telu iki abdi nang pati. Ha iya. Nek sing ana wong wedok-wedok kaya ngono iku ayo wajib disinaoni mergo wong wadon saiki jare pendampinge wong lanang. Ning wis rada maju nek bojone entut jelas ta iki latere niat e bojoku rambute dikrul bojoku wong pengalaman ora trimo rambut drijine barang dikrul ah iku rak kiting ngitingke drijine bojone lha ning pancen temen kuwi kiting tenan kuwi lha aku ndek bojo pancene eman kok cek napa ora entuk nyambut gawe terus grep ya ora entuk terus nek ngasak entuk ngasake jeneng titik sing lho ngasak iku ora wewe dhewe nek grep jajal dijaluk sing duwe ya dong marung ngono ngono ya kena nek aja nganti nemen-nemen bojomu saiki wis ora ana drep iku wis kewajibane wong lanang ya ta wis ana ngedhos semua wong mlarat tukang ngedhos ki ngerti tuwuh sikile gedene sak entuk takon iki bagian olahraga ora aku becak sugih lan miskin iku ganjarane pangeran ya ta sugih lan miskin iki ganjarane pangeran no bedane apa wong sugih karo wong mlarat nung saiki malah ayem wong mlarat nung sugih ya mocok karo wong mlarat ya ora iso adong ora sugih karo mocok sugih kok mocok wong mlarat lho sebenarnya slep iku slep iku lah wong sugih ya. Yo wong sugih malah mocok karo wong mlarat. Mocok lutu ya jaman dhisik. Yo gelem nyelepno. Berase bojoku barang ngono iku. Mula sing ati-ati. Wong sugih iku. Oh, aku nak sawah saiki ora macul. Oh. Terus traktor. Oh, iku aku wong mlarat. Nek wong sugih kalah karo aku. Iya. Wong sugih kalah karo aku menang ayam aku. Sebab e. Wong sugih nek bingi rasa turu. Nek aku turu terus. Lah wong sugih njogo donyane nek apa ilang lah aku ora nek tak jaga. Ayam aku no. Ini aku kalah-kalahan ayam-ayaman. Iya ayam lan awakku ya binak-binuk. Ojo lagi, ojo seneng nak lagi ono. Ojo susah nak lagi ora ono. Iya panjenengan. Gamelane mau apa lagune? Dipleroki. Dipleroki ku. Pilek. Nak konangan kanjenge bupati ora pareng. Plero-pleroan ora perlu jiwi-jiwitan. Tur kari wong telu ora usah. Inceng-incengan ra usah jiwi-jiwitan sing rukun wong urip ning alam dunya pira cek pira dong suwene paribasane mampir ngombe mbok takoni kuwi sing ngerti sapa wong padha-padha ya urung mati kok takon kok rena-rena iki ngrembug aja dipleraki kae lho sing nganggo bapak-bapakane
Engko nak kanjenge bupati krungu rak mios. Bapak apa? Bapak pocong. Bapak woe ngaren kudu eling ning mbuh cocok mbuh ora iki larase. Lho ya dicocokake to. Bapak lho angel ngene. Wah diwalekno diwalekno. Hah? Diwalek slender anu slendro. Heh. Diwaleki piye? Walek-walek. Apa ana slendrone to? Eh rangkep gamelane dobel papat rangkep. Rujak rujak tekan pantas sewadai pinggan. Dhewe nek sindene maune bojoku disenggaki. Piye disenggaki? Mula anggere aku ndagul mesti kan sindene. Aku maune wah was. Ngene ora bojoku ya. Senggakane piye senggakane? Yalah ya Mas, Mas ku dhewe. Mas ku dhewe. Bareng tak pegat kan lambe. Bareng tak pegat iki rak perkara karo mertuane bareng medhite ram. Lha terus. Woi su putu-putu wis. Mane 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 banter sampe saku. Malah di bojo sinten sing apik are iso. Bojoku matine malah ya pas sinten e. Aja sungkan ngrampungake wewangunan. Alah bapak tegan mudho seneng aja dipikir. Bentar kanan apa kiri? Iya, sembarang. Pertawat dan nganggo kata Napoleon. Apa mau? Jawadon nganggo. Jawadon. Nganggo kata Napoleon. Iya. Aku teman. Iya. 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 Mesti lali. Wong aku teman kok ya. Mulai nonton ora klakon ya. Ala bapak mlebu pawon ngiris tempe kiro blangon. Sing wenong rusane sing kenonge sing ngegong malah keri dhewe sing ngegong anggar prai ngegong ya ning tas yo ngantuk wae. Kau mau rujak apa sih? Orang rujak aku. Aku seneng rujak, Kak. Rujak brimbing. Brimbing? Iya. Pantes sih diwadahi piring. Piringnya siapa? Piringnya mertuamu. Udah cukup eng. Orang larang rambut kerinting bareng kodanan kayak kucing gering. Mesti ngenani bujo gue. Alah, alah. Alah biong. Alah biung. Iyalah Mbah Sami, Mbah Sami. Sami, Mbah Sami. Sing apik. Alah bapak ganjel saka wong enom jombak umpak. Ganjel saka iki apa? Umpak. Oh, wong enom aja umpak-umpakan. Para sing kurang susila iki ora mawas enom lan tuwa ya ta. Rujak cengkir pantas wadai cangkir. Kabeh mikir sebab melu klompen capir. Alah bapak cengkir mudho aja seneng ngatong jalu. Nganggo pangkur sing apik, pangkur palarang.
nyetorakan sambal. Lho, Cera. Ayo, terusno. Aku isin Bu Warai ono Kanjeng Bupati. Wis bali sing dandang kula. Dandang kula. Dandang kula sing iso. Cera. Bupati. Nun sewu Kanjeng Bupati. Iya, iya, iya. Ngaturaken sembah pangabakti wong niki saportur malah kembang jagri jiwa pate marmasenti melingono ya jiwa pate marmasenti melingono. Ora ngetril regel sing kepenak sing ngaturake sembah pangabakti yo ayo mau yo mugi tuntun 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 abedan ya abedan wis bubar. Mikir. Apa njaluk tak sabari. Nun nggih Kanjeng, kula ngaturake sembah bleketek iki mugi konjuk wonten ngarsa panjenengan. Umek kae kok. Ngomong cek, ngomong kok pleting pecotot. Bukan ono wong aku ki ngerti. Wis ngerti nek kowe kabeh iki pancen wong sing ora pati waras. Nggih. Mila ingkang sregep aku ndukani kowe. Nggih. Ning yo ngono. Lah ning kowe iki abdining priyayi. Lho nggih. Wuwuh aku ning kadipaten pati iki dadi pengayomaning para kawula. Loh nggih. Lah duwe abdi kok kaya kowe coba to. Nggih. Ameng cerometan menakmu ngomong ora tau bener kaya ngono ki njur kepiye? Nggih. Jangkep kaping gangsal anggur mati. Kaki danyang ini nih danyang ingkang bawa. Lho. Badhe maturake sembah jemotos kaya ngono kuwi. Ngono ya, Cek. Nggih. Bodong lan kowe kentut. Nggih. Kula napa? Iya. Panjenengan tiang waras kok omongan karo wong ora pati waras. Kelara-lara tapi. Kowe wis entuk pangapura kok malah gawe GL lho. Malah gawe gelane atine meneh. Wes dene disengani ora dadi karepe. Karepe kon ngumbar wae. Apa ana to kaya ngono iki? Abdi ning priayi kok kudu diumbar mongko. Nggih ampun. Kudu umbar wes nyandak sate loro jan tempe loro. Kurang ajar ora mbayar. Kersanipun Kanjeng. Kowe kudu ngerti marang glagat kahanan ning Kadipaten Pati sing wektu iki lagi ana pepeteng lan ribet. Senajan kula ngertos mboten wani ngrumi ini kersane Kanjeng Bupati pramila kula aturi paring dawuh kalian angkang abdi sak tigan-tiganipun menika kan. Sak piti-pitike bareng ngawur kaya ana satulune tiyang ketiga. Yo. Nguri, tak kandhani. Raning keruwetan ing Kadipaten Pati durung ngono kerampungan. Umindake ndo rantes saya suwe malah saya ngombro-ombro. Akeh bebanten, akeh pepati, akeh wong-wong sing padha mlayu ngungsi saka sanjabaning kutha Pati. Nggih, malah. Lah ana ing kene iki nambahi jibeking penggali. Katen. Mula senajan ing ngarep aku wis sowan nyang rasa dalem ana ing Metarang nanging rening durung ana kerampungan ayo man kowe wong sak telune pisan nderek aku bakal ngabiyantara nang rasa dalem meneh arep nyuwun wulang nyuwun dawuh piye murih ana kerampungan ing Kadipaten Pati dipun parangaken nderek ngaten lho iya matur sembah nuwun kula menapa nderek iya pamit marang kula wargamu mbok menawa rada sak utara suwe ana ing kraton mboten usah pamit mboten napa-napa pun biasa bujuk kula menika angger mboten mulih nggih ilang sawon mbok napal bujuk kula dikulinake kaya ngono karo kula warga iki sing jujur nggih wah kula seneng jujur-jujure wong kale wong wedok wedi tenan kok aku semua dene sapa ra kudu jujur to paman. Kula niku sak jujur-jujure wong lanang, wong wadon niku patokane teng wong lanang, anger wong lanang ora lapo-lapo, wong wedok ya ora marahi lapo-lapo. Iya. Wong lanang marahi lapo-lapo nu sok-sok wong wedok kurang menahankan diri terus yeah. Melu lanang. Ya wis ngono wae. Mumpung isih esuk, ayo gegancangan lumaku derekno aku ning kene. Thank you.
aja padha ya wewean to. Yen sing kesel ya laren, sing kudu ngombe ngombe dhisik. Anu lah, sing kayu cilik-cilik kuwi sing rekesek. Sing migati arep gawe rompok kuwi sing kenceng-kenceng diubokke nggo cagak, nggo saka lan liyane. Kae welit ora ketang alang-alang wis ana. Kaporo sisih kene iki lho sing rada bentak. Engko lek ngedekake. Lah, sadurunge rompok iki mengko dadi iki ira seperti lasan anggonku pindah kene iki. Besok kene iki nek rejo ya wong padha kandhanana tak jenengake Desa Landho. Iki Landho. Ya kono sing pagelane maune apa kaya lupiane aja padha diwah wae. Lah aku sing anu sing rada gumun iki ya layap-layap kladuk ing akondo jare layap-layap ing aluyub ngono kae. Nggih, nggih. Aku kok kaya gawang-gawang ngono. Kaya katimbalan ngerso dalem Kanjeng Sultan ning Taram. Mula Landho entuk lamat sing kira-kira ya anu ora ngepenakake ngono lho. Ya kaya kangen. Kaya-kaya ditimbali. Mula Landho wiwit iki tak pasrah marang kowe sacukupe tak tinggal sowan menyang Mataram ya. Ayo nono dayo mongko takon aku ya kondo terus wantah bae yen aku sowan ngerso dalem nyang Mataram sawetara dino mesti bakal bali rene mana ya wis donga dino ya cah ndung selamat karo tak bodal. Lenggahmu keporo ngangsek kau ngersaku ngistakan dawuh ingsun selak nyerang penggalih ingsun kadiparan pawartane apa pancen kawulamu ya wis bisa tentrem apa kepriye teko kok orang ana pekabaran sakwetara ustad barang ora bebarengan sowan kepiye apa wis kok papan ki sing sak mestine padhe munjuk wong sedalem dalem menika temenipun ling semanah kula sinuwun. Ing atasipun kula menika jejering adipati. Iya, iya. Nanging teko makaping-kaping kula ngayahi jejiban mboten nate kasil. Sowan kula nang badhe ngaturaken cabaring lampah sinu. Terus kepriye kahanane? Iye. Semanten ing sinuwun dawuh kula supados maringi papan dhateng Ustad Makdum Al-Atas. Sampun kula sukani papan inggih wonten Sitinggil ing wewengkon Pati. Iya ya. Nek dumadakan sami pasulayan kalian Ondo Rante ngantos dumugi titi mangsa menika Ki Makdum Al-Atas dumugi ning sedo. Sedo. Naninggi. Mila sinten. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Mila ingin saking menika sinuwun samukawis sakwetahipun adalem aturaken kundur wonten ngersa dalem nyemanggaaken nanginipun badhe paring kawicaksanan yen panten abdi dalem kapenggale lepat kapidana ingkang murwat dhateng kalepatan adalem sinuwun adipati mangunana nuwun kula sinuwun ingsun wis terang terwaca anggonira matur ning ngarsane ingsun mriki ingsun narindra kang kasebut Gung Binatara. Menungso iku sak dremo nglakon. Mriki. Senajan sira ora bisa mungkasi karya. Namung ingsun wis ngawuningani yen sira ora nalisir saka ing bebener. Inggih sih. Sipating wong urip mono mesti ana owah gingsir. Inggih. Kahanan ora langgeng. Matur nuwun. Saking sih kawicaksanan dalem sinu jagat pasisan ingkang murbing dumadi apa sak terusi lakon sing tak tempu ingsun jumeneng ratu ning Mentaram bakal kaya ngono. Abdi dalem kula ginderek priatos mugi-mugi saged lajeng wonten pepadhang
wonten pitulunganing pangeran andalari padang tawangan wewengkon dalem mentara mandhapipun ing kabupaten Pati sini. Yo, yo, yo. Nanging ingsun isih tetep tabah tangguh, aku tanggung jawab marang kahanan apa wae. Inggih sinuwun inggih. Yen durung ingkang murbeng dumadi ngersakake aku kundur ning ayunan. Sak kamat-kamat ingsun arsa mbudidaya Adipati. Kepareng dalem lajeng kados pundi sinuwun? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultan. Kakang Syekh Jangku, kula wonten dawuh. Aja dadi penggalih sira. Sak pandurat. Sakwise sira wis nabyantara ning ngarsaning sun, rumangsa kejut rasaning penggalih. Dene teko sira ora ingsun timbali. Malah ana ing sakjroning samubaring sun kaya dene ngrasani kepriye kabar wusanane. Kakang sih jangkung gon mudun mulung oning siono kakang. Iih, niki awet saking pangestu dalem Kanjeng Sultan. Mboten mangke alangan tunggal menapa kinanjar seger waras. Syukur sipun sak brayat kawula, kaporo senajan kuru nanging sarwa waras Kanjeng Sultan. Kanjeng Bu Bakti kula ngaturaken bekti kula katur. Nggih, Kakang Sih Jangkung, niki mau nggih saka miyono. Wah, nggih kula perlokaken. Wah, tujune kula mboten mampir wonten ing kabupaten teko dengan dalam sampun wonten ngriki kalah dhisik aku. Kula malah kaya dene kaling-kalingan godhong selembar. Lah kok dadi ora dadi pengangenangan kula ndika Kakang Syekh Jangkung ana ribet kaya ngene kok ya aku kok ora sambat sebut karo ndika. Kula menika mboten kados dinten menika Kanjeng Sultan raos sing manah kula kados dene wonten ingkang ngengken dhateng kawula kedah sowan wonten ing Mataram. Iya, ya iki pancen wis dadi padha dene priyayi sepuh yen ana sambung rasa sing gathuk iki pancen sok ngono. Inggih. Ngene Kakang. Ana ing wewengkon mukana wewengkon Pati iki ana kabar apa? Ah, rumaos kawula mboten wireng kabar menapa menapa Kanjeng. Mbok yo aja ngajak kegujengan to. Lah, Kanjeng Bupati Pati kados pundi? Kakang Jangkung, kekilapanipun menapa Kakang Syekh Jangkung dateng kawontenan ing sak lumahing jagat menika? Teko Kakang Syekh Jangkung nambuwi dateng lampahan menika. Ih mboten nami nambuwi Kanjeng Bupati, nanging kula menika tiyang wantah menawi angrumi ini kaporo kenging kapastanan kufur menika ngrumi ini kersaning ingkang damel gesang. Nggih menapa anipun kersa paring dawuh waleh, pami wonten ribet-ribet menapa? Mbok menawi mangke sembur-sembur adas tiyang sepuh saged tular-ular ing bab menika. Jangan dika tak aturi nyadong dawuh dalem kemawon, wong iki wis padha ngabiyantor ning ngarsa dalem. Inggih. Ora diparingi dawuh. Aja dadi penggalihira ya Kakang Syekh Jangkung. Sak temene ya aku percaya marang sira. Pati iki ora ana kekisruhan sak wetara. Inggih, inggih. Sing jeneng Ondorante. Kaya dene mbundan daton Maraputu tanpa gelem ngluhur kasmaning sun. Wujude wong sing padha nindakake agama suci dirusak. Mula kang saka iki kaya kepasang yugya sira sowan. Borong gunmu bisa gawe katentremaning wewengkon Pati Kakang. Mekaten Ondorante namanipun. Iya iya. Lah amrih prayoginipun rene Kanjeng Bupati Pati ugi wonten ing ngriki. Menapa kepareng ing bab menika mangke kula rembak wonten ing dalem Kabupaten Pati Kanjeng Bupati. Malah kaya kepasang yoga borong adipati mangunono. Inggih, rene iki uga kalebu bebarengan marang sira. Gunmu bisa gawe tentreming wewengkon Pati yen nganti mlebir tekan Mentaram boyo kaya apa mengko kedadean kawulan ing sun. Inggih. Rening menika Kakang Syekh Jangkung sampun ngabiyantor wangsa dalem. Nyuwun palilah dalem. Kula gegancangan badhe wangsul wonten Pati nganti Kakang Syekh Jangkung. Kula badhe nyuwun mulang dhateng Kakang Syekh Jangkung supados wonten pepadang wewengkon Kadipaten Pati. Ingsun sangoni kararjan tindakmu wong sakloron borong marang Kakang Syekh Jangkung tentreming Pati lan Mentara. Nuring ngestu akan dawuh kepareng nyuwun pamit sinuwun. Iya. Sebatan uga ugi kula nyuwun pamit. Iya ya Kakang Syekh Jangkung. Yeah.
bayu wong kok oleh ora dirasa welas. Ing atase aku wis mlayu lho kaya dicegat-cegat. Wong sak negara. Rumangsaku kok kaya wong sing kepengin menang. Wong nyekel wong siji wong sak negara di. Krene lengan ketok wong iki. Apa iki sing jenenge ndorante? Lur. Nggih. Kene lungguh omong-omong kene. Omong-omong aku kesel, mripatku ngantuk. Ayo ngantuk kudu turu. Arep ngajak omong apa? Lah iya, saiki wong anek ngantuk. Omong-omong kene ora ning gunane, ora ning perlune iki aku wegah, aku anggere metu dites wegah. Kuwi apa? Ping bab dhuwit wae. Ora ana gunane nek murah kapi. Aku krungu omonganmu iki rak gumun to. Anak jari mripatmu ngantuk. Lah kok kowe mlayu-mlayu, ambek alu wong turu. Lah ya wong yo wayahe mlayu yo mlayu, wayahe ngantuk yo ngantuk. Lah aku kira iso ngedum mlayu karo ngantuk wae iso aku, Pak. Saiki aku tak tau mlayu gegem dhuwit karo ngantuk. Yo ora ora regal. Nek bab duwe. Lah kowe kok wis cengengesan sik iki urung tepung kok ngajak guyon iki rumangsamu ki aku ki dulurmu lanang apa? Aku ki durung tepung. Nek aku wis ngerti nek kowe iki jenengmu Andha Rantik ayo ta. Ya ra. Bape apa? Ya katitik saka iman supingine wong kowe. Wong anggar ana pawakane ngiyayat kaya kowe ngene iki. Pakule tane ngono. Lemunge Lemu ngerti aku ki ora perkara iman suping iku. Lah perkara apa? Kowe mesti ngerti nek aku ketok klejingan ngono ta. Kaya wong bar doyak-oyak ngono. Ayo syukur gene kowe wis ngaku. Lah bener ta kowe Andha Rantik? Iya, kowe sapa? Tepungake. Aku Syekh Jangkung. Sapa? Syekh Jangkung. Ketok kok gumun. Oh, ana jeneng werna-werna wong iki ya wong Jawa jelas kok ngandak ngangu-angu. Syekh. Sah. Sah. Alah, mesti wis jenengku jeneng apa Paiman apa? Kayak jangkung-jangkung sing kok jangkung maratuwamu. Ah iya, lha padha wae wong jeneng pirang-pirang kok nganggo Andha bareng iki. Apa dingkel? Lha ora ana. Andha ora ana. Ayo sah ya ana. Ngendi lha ana iki kene ana sah. Nek kami sah ana nek sah ora ana. Oh, pamane wong budhek iki mesti krungu ing Kudus kono. Ana biyen-biyene ana sah tajuk. Kaya ana dongeng-dongeng Syekh Maulana. Ya ora umum tegese upama dagangan ki arang-arang banget. Ana kaya jenengku ki Andha Rantik niku Andha tanggon kono ana. Meneke kentheng mlorot iki ora penek ana nggo. Aku malah jenenge barang dienggo wong. Andha iki barang apa? Lah wis karo jeneng ya ora apa-apa. Aku tak takon apa sebabe kowe kok mlayu-mlayu wae iki apa? Kowe tak takoni apa sebabe kowe tak takon aku mlayu-mlayu sebabe apa? Perlumu apa? Wong mlayu kok takokke ngopo? Lah mbok menawa bisa ngudari supaya kowe engko ora mlayu. Bisa tentrem, turu kepenak, mangan enak, sing ngerti sapa? Aku ki ora mblet aja tak udari. Sing ngerti udari ki apa aku wong aku ki ora mblondet kok kok tak udari. Pekaramu. Pekaramu. Asa iki tak dumuk, kowe iki gelem ora gelem ndek perkara kok piye to? Kaya nujum tegese iki war ngrampungi perkara ning wong liya. Wong kira-kira perkaramu dhewe le. Ora iso ngrampungi karo. Halo, durung mesti nujum tok sing bisa ngrampungake ing bab perkara lho. Ayo ora. Jan iki ana perkara. Ayo mung lere ora cocok karo pangertene wong-wong do gendeng. Sak bupatine sisan bupatine Pati ya melu genteleng. Bupati sak kawulane ora ana pilihane. Lah perkara le do entuk kawruh anyar kuwi lho. Kuwi jan-jan iki kok ngendi kok terus ora kompro. Jan tekan ngendi-ngendi kok ya kabeh siji anggere melung-melung kabeh teng brengok teng krek kan ndi-ndi kek anggere sore wis ala perkara kuwi to ayo kaya lara patek to rumah saku sombro ndi-ndi to ya yen mung perkara kuwi senajan aku ora kok wenehi patuladan aku ya bisa nyekel wis tanggap mergo ya wis anu kawentar ing bab iki sing dadi rembugan iki perkara kuwi olehmu ora cocok kowe ora melu kuwi to. Ora. Ah ngono. Aku wis wong waras kowe kaya. Nek ngene iki ora melu sawang-sawang bojoku tak tinggal. Aku ning kene iki arep melu kowe.
Anak perlu ngelingake pikiranmu sing kaya ngono. Ketok iki ketok wong rada mblit iki. Iki omongane iki ketok le mblit. Sing kata karo iki melu-melu iki melu-melu wong bengok-bengoke lho. Halo, ayo kalau mangsane nek wayahe seneng bengok-bengok. Wong kuwi diarani anu kok. Sing wong seneng ya ora nyatat, sing kaya kowe yen ora seneng ya aja dirungokake ngono. Wong dikuping ora ngrungokke. Ha iya. Apa mesti kuping iki kanggo ngrungokke? Iki ngajak anu iki wis. Ngajak sulaya iki. Lho ora kok. Ya aku ngerti, ana ta kuping serang ngrungokke saya ta. Kuping wajan. Iya. Aku ngerti. Kira-kira kowe karo aku iki tunggal susu. Tunggal susu. Ya ora kok mung kuping wajan, kuping wong iki ana kala mangsane ora kanggo ngrungokake tok. Nyandake kacamata. Ha iya. Wis kenal tunggal guru iki. Mulakno. Wah iso bedu iki nek ngene iki. Iya. Pak Jaluk, ya kono ya kono, kene ya kene, watone sawang sinawang ngono wae lho. Watone orang gepok senggol marang kowe. Lah nek kowe krumangsa kegepok perkara gembrebek kupingmu, ya disumpeli to utawa aja dirungokake. Ngene ya sedulur jangkung. Perkara iki wis ora perkara nganyar-nganyare. Aku wis buntur kok. Aku wis menyonyong bener ora utuh. Heeh. Ya perkara kuwi. Aku wis dimungsuhi karo bupatine Pati. Banjur terus kongkonan wong sengko. Mbah bengkanane si Madum Al Atas sing saiki wis mati. Mati kok wedian karo aku. Wedi saking mesti canen dae ngenes. Ono ngenes. Mati. Pekara wedi karo kowe. Wedi aku. Lah aku mau wedi karo kowe ndak mati kaya makdum malasah kuwi. Sabanjure? Ya wis. Ya ya. Wis tak bethek kok kingku wong iku mesti sulaya. Wis kena nek sulaya ketok. Ketok candramu ki ketok. Dadi lurike wis ketok le mung nyangkani kadoan. Ya pancen. Mung nyangkani ki kadoan. Nek jane kowe ki mung lemu arep gawe ngono siko aku. Pancen wong yen krasa mesti rumangsa kok. Lho pancen aku krasanan. Ha iya syukur. Anak iseh kerasa iki iseh duwe rasa. Wis iki genate tunggale Makdum Al Atas kowe iki tunggale. Sing muruki gembar-gembor melang-melung ki nek anu ya kowe. Lha apa aja ngguyu kowe? Lho, anak bocahe karep. Apa rugine yen tak uruki? Wong kepinteran mono yen ora dileberake marang anak putu. Kaya pindaning jarik rusak ning sampiran. Nek aku mati ora tak gawa. Anak perlu kowe barang tak wenehi yen kowe gelem, yen ora gelem. Patone kowe aja ganggu gawe. Jari aku kum kabar kowe cok mbrangkali watu barang sing gelem melu ki piye? Wong kok kudu percaya barang sing ora ketok niku piye? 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 Dadi sing ora ketok ora kok percaya. Kok ana sukma jati, sukma langgeng, sukma kawakan, sukma ngen. Iki ya anu ya, jaluk wektu sawetara kowe tak bedheki ya. Kowe percaya nangin niku ana apa ora? Ana. Lah, endi sapa bisa mujudake nggambarake angin kaya ngapa? Nek digambarke ra iso, ning kuwi barang nyata. Rumangsamu wis bener pitakonmu. Ning kowe tak geblake saiki. Iya, piye? Samu barang sing iso dirasake panca ndriya kuwi ana. Ana angin. Ora iso dideleng, ora iso didilat. Ning iso dirungu. Iso dirasake. Iso dirasake. Apa ketra angin krasa ora? Ya krasa. Ha ana. Ha iya. Ana. Lah, padha wae. Anak kowe diganjar bisa seger waras, mangan wareg nyandang utuh. Kuwi ya krasa yen ana sing ganjar apa ora aku tak takon. Apa kowe urip-urip dhewe? Seger waras. Ya ya urip dhewe. Urip dhewe. Iya. Urip dhewe ora ana sing meneh sapa marang tuwamu. Wah, la iki. Ora ana, aku ki urung tau nampa ganjaran sapa sing meneh iki. Ya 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 wis. Lah iki engko ora rampung ra. Ora rampung ya wis ben. Malah wong budeng iki. Ora rampung ya wis. Ya, ana rante. Ya barese wae aku utusane Kanjeng Bupati Pati. Rene Kanjeng Bupati Pati ora kecunggah. Tur upama dekne iki krasa menang ora kondang nek kalah wirang nek karo kowe. Saiki rene kowe ketok ya kaya ngono, aku wong kaya ngene wis sak trep nek aku karo kowe kudu pacul sing landhepa. Kowe iki jane karo aku iki jane padha. Nek kowe iki ngakoni iki jane iki padha. Ngono. Iya. Jane padha. Kowe iki karo aku iki padha. Padha wonge. Lho ora, padha pinemune. Padha jane. Nanging manungsane dhewe-dhewe. Ya mung kowe rada luntur.
Bareng kowe wis dadi keluargane wong gedhe, kowe cot lali. Lali asal usulmu. Lho, kok ora kok ana tembung lali. Wong anggar wis lali kuwi jenenge wong ora iman. Kaya kaya anak, kaya anak celeng dhek cilik anak lereng bareng gedhe mulo sireng. Nek wong lali kuwi kena dielengake, sing bebayani kuwi nek wong lali kuwi lho. Kaya kowe iki jenenge bener ngono wong eling nanging nglali jarak kuwi. Ning eneng perlune wong lali kuwi tak kandhani. Upamane apa? Kepaten bojo sing maune tansah ditresnani. Nek tak eling-eling terus. Ya ora? Ya, ora gelem ya. Nyambut gawe lemes. Ya. Aku niat tak lalekke ra nglali to. Heeh. Ya nglali ki ya ana perlune ora nglali. Ya ya ya. Nglali ki ana perlune. Ana barangkali di jarak. Lah iki tak bacotake. Kanjeng Bupati Pati iki nek karo kowe nek menang ora kondang tapi ya. Hei kondang. Kondang. Kondang Bupati Pati iso mateni aku kondang. Dadi wong sing bisa nyekel utawa mateni kowe kondang. Iso mateni aku prasasa iso jaring langit. Lah iki kebeneran aku tak kepengin dadi wong kondang aku. Cilik bisa ngerangket kowe, gedhe bisa mateni kowe. Aku ben dadi wong kondang. Kaya kowe. Aku kuwi jane titik-titik iki sing gondo iki perkara kowe iki. Kowe iki jane wis tak gondo. Aku okeh wong. Ning nek karo kowe iki aku rada sirikan. Rada sirikan. Ben kok sirik nggon napa? Mbah wis ora usah tak terangake kowe kudune wis ngerti. Ra eman banget ta kowe nek tetandingan karo aku jandon godhog gitik raja menggala. Eman-eman banget. Ha nek kowe duwe rasa eman, wis tak kandhake aku ki pindhane utusane Kanjeng Bupati. Ya kowe manuto wae karo aku, ayo tak suwanake kaluputanmu mengko aku sing njalukake pangapura. Wis saiki kowe ora kalah ning Hah? Kowe ngalao matura bupati nek wis tanding karo aku, tanding karo ndorante kula kalah. Wah, ya iku ora cocok karo kepercayaanku, tegese aku goroh. Mongko aku dadi wong kudunge sirik. Wah, nggon goroh kuwi sirik. Kowe semuci suci nalika isih enom gaweane yo ngapusi. Lah iya, jane ora ana barang kuwi. Aku bareng wis entuk ungapan ki, Le. Pancen ngono, apik ku kudu elek. Bisa aku biyen ya ala, tau ngene-ngene neng bareng wis dielengake, mulane jeneng eling ku abot iman. Wong anggere wis tansah eling wae. Aku percaya nek jagat ki ora ana wong sing kaya kowe kuwi. Lah jenenge ngapik ya saiki jangkung. Dhewe wis satra ya dadi seh. Ayo suwunake ngapura yo, mbok menawa kono gedhe pangapurane marang kalputanmu. Aku ora tak baleni, ora tak bilasi. Sesanti ning atiku. Nek wonten wong sing padha gawe geger kae ora bubar. Wah, apa meneh kok ming bupati ini sak kowe sisan. Sing mbau reksa desa kuwi lho ngelekke aku ora tak gubris. Nggih, nek wis pentok kaya ngono kuwi prasapaku piye to kamu piye? Ora mateng ta ki? Iya. Lah iya. Kukut ta, kukut. Tegese upama dirembuk dawa wis tanpa guna. Tanpa guna. Anane tanpa guna mula saiki kuwi. Ndok ndok didundi sing pecah. Lah rene ning aku iki ya kena diarani wong tuwa. Isin aku nak gelutan kaya cak cilik iki isin mergo nek cilik wis wareg gelut saiki mulih kowe mulih ya kok mulih mulih nek kowe kudu wis lunga saka Tlatapati ora gawe gegering para siswa-siswa ya iki piranti kok ya ayo piranti tegese digunakake karo sing guna ora piranti iku ora ndek pikiran aku ndek pikiran arep piranti pamane aku tatah digandhen iki ambles nek aku uang arep tatah digandhen ambles nek kayune ana pakune, tatahe rak rompal ngono. Pakune pamane kaya kowe iki malah angel neyeng. Lah nek kowe ngakoni dhewe pikiran kowe tak kon mulih kok mah. Anane mah aku duwe anu kewajiban sing kudu ngrampungake kaya to nglungakake kowe gedhe mateni kowe. Kowe ora wong dhewe pikiran ning kuwi wong ndake. Ndake iki tetong. Nek kirane opane iki kok cocok. Ya ditandang. Lah apa? Aku tanpa opah kaya ngene iki amrih tentreming negara lan bangsa. Ya wis. Nek pancen kok itung kaya ngono, mbok menawa kowe iki dadi srayaning negara Pati, arep coba-coba karo Andha Rante. Ayo cobanen. Ngono. Kepang kepengin setel awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Aja gramyang kowe. Nur Wantah, Nur Yantah, ketiban kukuling Allah. Allahu Akbar. Kayak tibane nek anu rak
Bang Rening wis sumingkir kaya ke saka teng tlatah pati sing wigati satemene aku gawe pati ning wong ki ya emoh wong matene wong ki ya dosa kok aku tak sowan wae nang ngersa dalem nyuwun ego lan pratikel jalaran sing kuwasa midono lan liyane kuwi sing darbe panguwasa ning kabupaten Pati wis masa bodho anggur wis ora ana ning Pati. Terus pangrangu ning manah kulo pinten-pinten dinten yang dahulu kulo mboten saged sare siang kulo dahar mboten eco kakang lho niki namung antu-antu rawuhipun kakang Seh Jangkung pepuntonipun lajeng kados pundi kakang duh Kanjeng Bupati kawasanan sampun pikantuk karampungan nggih dereng upamiya kawasanan dereng ugi sampun dalaran abdi dalem kulo sampun nate kepanggih kalian tiyang ingkang nami Ondo Rante sampun sak pejagong kalian Ondo Rante sampun lajeng kados pun diusananipun kaporo sampun wawan rembak ngantos ndadosaken pasulayan samenika senajan dereng saged ngaturaken penting ngersa dalem nanging sampun kapracondhang kakang Seh Jangkung sinau sondorante menika sampun kendang saking wewengkon kadipaten Pati. Nanging kakang kedah priksa. Kulo penjenengan tiang iman. Nggih. Kulo penjenengan tiang agami. Mongko cetha patrapipun nondorante badhe ngrisak dhateng tatananing agami. Tiang menika yen dereng pecah utawi dereng dipun hukum ing sak lami-laminipun mesti badhe bebayani tumrap lestari ning agami kan. Mekaten, mekaten. Lah yen nganten lajeng kados pundi menika iguh pamrayoginipun Kakang Seh Jangkung. Amrih prayoginipun rah ning tiyang menika ugi nggadahi kalangkungan ingkang linangkung Kanjeng Bupati. Dados mboten kenging sinangga gampil Ondo Rante menika. Ketingalipun mekaten sepele. Nanging inggih mboten kirang jalaran. Menawi panjenengan Gusti sampun ngersakaken tiang ingkang kados mekaten menika kedah ical saking plateraning jagat raya wonten sarana menawi wonten keparengipun keparenga Kanjeng Bupati pados lare estri ingkang radi anu mentereng pasuryanipun ngaten kados pundi mangke kangge manting-manting minangka rantai mas kangge ngleledo kalian Ondo Rante supados kengguh kalian pasuryan ingkang ayu menika kala wonten nggih. Kula sampun saged ngertos menapa ingin dipun kersakaken dening Kakang Seh Jangkung. Nggih. Ya yen ngaten kula badhe nimbali tiyang ingkang gadah lare kados ingin dipun kersakaken Kakang Seh Jangkung. Mekaten wonten nggih Kanjeng Bupati. Wonten. Sumba pradan. Iye dawuh Gusti. Kene keparada maju ngono ngapian. Iye nggih mangesaken dawuh. Ngono ya Kakang. Rerebet ing pati iki durung bisa ana kerampungan. Senajan Kakang Seh Jangkung uga melu cawe-cawe nentremake nanging kasunyatan durung bisa rampung. Nggih. Wah, mongko iki urung ora uwal saka kewajibanku lan jejibanmu, Kakang. Iya, lajeng menapa ingkang pari gedah kula tindakaken Gusti Adipati. Aku preso. Rikala aku rawuh ana ing katemenggungan yana ing bali omahmu, aku preso kowe lagi jejagongan karo bocah wadon cilik sing udakara umur welasan taun. Bocah kae anake sapa, Kakang? Kowe ora perlu ajrih. Kowe munjuk ana ngersaku, bocah sing kok jak jejagongan ana ing pendopo katemenggungan kae, anake sapa Sumba Pradan? Kok istunipun damel tida-tida ing manah kula wonten pandhanipun Gusti Adipati menika? Nyuwun pangapunten. Kagungan kersa ingkang kados pundi to Gusti Adipati? Ana sambunge marang katentremaning negara ing Kadipaten Pati pasantenan. Oh inggih menika mengaten sampun mboten badhe miris malih yen to kula badhe matur. Iya, menika anak kula. Anakmu? Inggih. Ketujuh prana Kakang, Kakang Sumba Pradan mbok menawa senajan ngarep aku wis nate dawuh marang kowe supaya ngrampungi pakaryan iki urung bisa rampung. Inggih. Mbok menawa sarana anakmu bisa gawe kerampungan. Keparengipun Gusti Adipati dawuh piwulange Kakang Seh Jangkung
sing pinangka tuwa-tuwangane wong sak Kadipaten Pati. Dawuh supaya gawe srana. Gawe bocah pinangka pamiluta. Amilut si Andarante supaya gampang dikendhasak. Nah, ora ana liya aku mundut rilane atimu. Ya mung anakmu wadon. Ndak pundut ngampil pinangka kanggo pamiluta. Pasang sih pamikat marang si Andarante kakak. Menika kadhawuh nyaketi kan Andarante. Iya. Waduh. Mriyantun matur menapa mboten nampi duka? Iya. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Watak wantunipun Andarante menika kados mekaten. Iya. Ingkang deksura, kurang tata, jubriya lan sak panunggalanipun. Nggih, sinajan to menika namung kangge pamiluta. Nun saya upami kelajeng. Wong anak kula menika nggih ora ketangkep yumna nggih wonten wujudipun. Lah menawi kadunungan lali pakartinipun Andarante menika lajeng nilar tata krami nerak susila. Lajeng kados pundi yen to ngantos wonten kedadosan ngaten Gusti? Kula menika tiyang sepuh menipun nggih melang-melang. Lakune anakmu bakal dimemanuki dening kabeh para narapraja sing kawegan. Dadi kowe aja ngwatirake yen nganti ana ciciri anak. Anu Kanjeng Bupati, nyuwun wekdal kepareng badhe rembakan kalian Mas Menggung. Ah, langkung prayogi Kakang Jangkung ini. Anu nak Mas Menggung Sambo Pradan, nyuwun pangapunten. Sedaya menika panjen kenging kawastanan dalangipun menika kula. Nggih, nggih. Dados ingkang nyuwun bebono ngaten menika kula amrih gampilipun nyepeng tiyang ingkang nami Andarante kanthi jalaran dipun pilut kalian putri ingkang indah warninipun. Lah sampun limrahipun menawi nak Mas anu coba pradan menika nguwatosaken rene menika lari taksih murni mangkir saya rak ten kula. Wadosipun mekaten Andarante menika senenganipun udutaya sing enak nek ngombe barang sing mendemi. Ombenan sing keras menika. Nggih. Mangke kersa anu nyangoni toak. Amrih ingkang putra mangke sampun ngantos dipun ganggu kasusilanipun, mbok menahi mangke sareng sumrup toak menika ngungkuraken dhateng warni keendahaning putri menika Andarante menika. Kula pitados menawi badhe ngombe rumiyin. Lah toak menika mangke badhe kula iseni menapa-menapa, amrih menawi dipun ombe enggal-enggal kraos ngelu. Lah sampun lu mangke rak gampil lan kenipun badhe nyepeng tiyang menika. Mila sampun kuwatos tasih murni mangke pantu pangsulipun ingkang putra menika. Nggih, mangke rumiyin to. Nggih, estunipun kula menika mboten badhe tumpangsuh nampi pengendika panjenengan ngaten menika wau. Sawetahipun kula pitados. Estunipun ngaten. Namung kok inggih tasih kesisipan raos wasumelang nggih jejere wong tuwa to. Wong tuwa katik menika bocah, bocah sing durung ngerti nggih leres. Nah, kamu kok malah kawimbuan mawi rigen tuwak utawi udut ya sing enak. Nggih. Nyuwun ngapunten nggih. Adaane wong yen ngombe kuwi malah akeh laline, akeh sembranane. Aja-aja nyuwun sewu lho mboten kok ateges menika. Mboten pitaya to dua saking kepareng menjenengan mboten. Namung nggih menika kok emanipun kok sithik tasih wonten pas sumelang panggraita ingkang ngajengaken. Lah menika kados pundi? Mulih kula menika nggih saged tok pitados ingkang sakwetahipun ngaten. Mangke kawula karo sampun matur. Tuwak menika mangke badhe kula iseni menapa nggih sak saged-saged kula kanthi panguwasing Gusti ingkang Maha Adil. Mangke rak sampun tok pitados menawi tiyang menika mangke badhe mboten anggadahi kegiatan. Sumba pradang. Nggih dawuh Gusti Adipati. Punggil. Nggonmu padha ngendikan karo Kakang Sejang. Nggih. Kowe kuwi prajurit. Nggih. Sumpahing prajurit. Iki ngorbanake jiwa lan ragane. Lah apa maneh? Anakmu, anak keturunanmu tak pundut. Teko kowe tidho-tidho anggonmu ngaturake. Lah ana ngendi sumpahing prajurit kan? Waduh, sewu-sewu nyuwun pangapunten ingkang sak kalang kathah Gusti Adipati. Estripun melepat ingkang dados dawuh pangandikanipun Gusti Adipati. Babar pisan kula menika mboten badhe ngeman. Namung rening menika ing ngajeng ugi sampun kula aturaken karana menika anak. Namung rening sak menika sampun wonten keparingipun Gusti Adipati yen to menika kinarya kangge kerampungan panjenengan tetepipun prajurit sumpah prastya kula wonten ngarsa panjenenganipun Gusti Adipati sampun malih namung alit pejah kula wujuti. Bagus ya ya kaya ngono kuwi sing dadi pamrih Kakang Sejangkung yen anakmu sing katon
mulo pancen meranani atine si Ondo Rante bakal bisa kapilu iku. Nah, mengko wong sing wis ngetutake marang kapilu ning ati iki sok gampang leno kaprayitaning batin. Inggih, malah kaporo sinareng kula limbang-limbang. Kula menika malah kaporo nampi kanugrahan dene wonten kapitadesanipun Gusti Adipati paring dawuh lan kaparingan kapitadesan bab Riken menika kok dumah-dumah teng anak kula. Ya saiki kantine nang pendopo sawana menika. Nggih, nggih, kita akan pun palirah nyun pamit mungkin. Gini dong, gini, legah nyampe. Gini. Nah, gini. Nggih, gini, lungguh sing penak sik ya. Bapak tak matur dhisik ya. Gusti Adipati. Ana apa sumpah? Menika anak kula ingkang sampun sowan, monggo kaparingane. Ora pangling aku. Senajan wis pirang-pirang taun tekan saiki natane ya wis ming mundak gedhe ngono wae. Nggih. Nah, Pak Suryani isih kaya biyen. Nggih, Gusti Adipati. Jenenge sapa iki, Kak? Gunarti. Heh? Guranti. Guranti. Nggih. Nduk, Guranti. Nggih, dawuh. Kene. Maju wae, kowe bakal diparingi wulang karo Kakang Syekh Jangkung. Supaya mengko bisa ngecakake pakaryan sing ora tuna dungkap lan tumpangso. Oh, inggih ngestakaken dawuh dalem. Kakang Jangkung, kula semanggaaken Kakang. Inggih. Badhe wonten riki anggenipun ngendikani menapa badhe dipun kanthi wong sak jawining pendopo kula semanggaaken. Inggih. Amrih saenipun mangke wonten ing sak jawining pendopo inggih sampun ngantos tumpangso badhe kepareng kawula paringi ular-ular wonten ing pendopo menika. Sing wigati ngene lho, Nduk. Kowe arep kanggo mami luto sawijining wong sing gawe rusuhe negara Pati. Lah, perkara carane mengko aku sing aweh ego lan praktikal aning jaban pendopo iki, tak jaluk sing gedhe atimu lan aja mamang, aja duweni was lan sumelang. Oh, nggih. Sedaya kula tansah ngestakaken pangandika panjenengan. Ajeng benjang menapa nggenipun dawuh kalian kula. Lah pamit ora mamu. Ya wis saiki kari manut mengko bakal anu katuntun ya. Nek Rama sampun teben. Ya ya wis ayo tantunke. Kakang Jangkung, kula semanggaaken dengan diku Kakang. Nggih nyuwun pamit kan diku Pati. Rasane piye? Awak dhewe ora dikeparengake mlebu ana ing pendopo kabupaten. Ya iki sik butuh iki ngopar mlebu ning kabupaten kuwi. Lha iku swita iki wis suwe, wiwit kuncung nganti gelung indil-indil nganti ondol-ondol. Ondol ya karepmu mesti kon nunggu sak jabane jero. Terus kok wis ra iso tata wacana. Nek ngomong sing bener ngono lho. Kok sing bener coba piye? Ari genmu. Ki narana kesalahane awakane dhewe tak kira ae ora ana kedadian kaya ngene. Kesalahan apa? Aku senajan mung bete. Wah, wis ora anu nyambut gawe. Batur. Oh, batur. Nang aku kudu kepengin cedhak ana ngersane Kanjeng Dipati. Wong aku abdi kinasih lho. Oh, iya. Contone kowe wedak teh
Iya. Oh. Terus kentut wetang kopi. Kowe? Aku ya ora antuk ngombe wetang kopi, kuwate tak usus kuwi ireng. Terus ngombene? Susu. Wah, tenang kok. Wah, tenang. Ya lu anene susu. Kasihan. Wah, tenan esuk-esuk segelas kuwete. Wih. Mana ya ram, bleberi kancane lho. Bleberi kancane apa ilatku terus mengkeret. Sebabe? Lah kapur e. Putih kapur to. Mulane wong ya aja sembranan, aja cerabakan soal panganan kuwi. Padahal kaya aku iki ra mangan telung dino ya tetep kaliren. Wis ora apa-apa. Dom. Iku padha wae. Soal pangan iku coba udi. Nek ana ya dipangan. Nek ra ana ya biasa. Digoleki. Goleki. Nanging sajake mau Kanjeng Bupati aku kepeksa nginjen. Lho, nek mbok injen yo sarun lho, ora pete ngono kok iso nginjen lho. Eh iso wae wong mau liwate kuwi putrane Wenter kuwi apa Sombo. Sombo Prada. Iki ande putra wadon sing rada melek. Yo pancen ayu. Kuwi ditimbeli kok. Menengesane Kanjeng Bupati. Saya ngomong sing enak, ditimbali. Ah, ditimbali nara. Timbalan ngarso dalem. Waduh. Nah, ra ono apa-apa, awak dhewe sing buatur sak jege ora tau ditimbali. Aku ditimbali ya kepleset tenan lho, ya. Sebabe pendapane kaya ngono. Heh, sapa? Endi? Wih, wah iki beneran iki. Beneran iki. Iki sapa nduk iki nduk? Nggih, kula nggih nembe ngertos menika kok. Ah iya, ngenane tau ngajak foto. Aja gluwe. Aja gluwe. Ora lho. Kowe kok ngene sampun kula anti-anti wong aku ku ya durung tau sawung karo kowe. Panjenengane mbok eling nalika tak jimbiji. Lho, aja kaya ngono. Sapa kowe iki sapa? Ah iya, kula asli. Ayo. Asli padha patine ngono. Engko sik aku kerak bodong. Bodong kae to. Nggih. Wah ya pangling dong aku mbiyen kowe iki rupane melek jare. Lah nggih, benten kali sakniki. Saiki malah kaya wedon ngono. Biyen iki elek ning saiki kaya wedon. Bodong niku bagus ning pinter ngaji. Loh, lah iki anyaran iki. Bagus ning ora mbejeji. Loh, Pak. Lah iki sapa iki? Niku kentut. Kentut. Iki lanang apa wedok ta? Jengki. Loh, ora kok ngono. Lah niki nggih lanang. Kok wetengmu semono gedene? Nah, niki mboten meteng, niki busung keket. Loh kok ingon-ingon petruk barang saiki kowe, Nduk? Petruk napa? Lah kuwi sing dhuwur ki sapa? Lho, panjenengan mboten ngertos kula ta? Loh, ya ngerti. Samar. Pangling. Kula lak ketik jeksa. Lho ketik kok semono iki sawone sepira iki? Ngono iki. Niki jeneng, kowe iki wong kandha kecek kok mbok campuri jeksa iki. Lah ya penyana aku jeksa e. Jeksa iki piye? Jekle rekoso. Oh ya. Tunggale mau apa lemper lemah apa mau kentut mau do parian do ora pekewuh karo Bu Sinden barang senengane abdi-abdi pati kabeh to iki. Nggih, ngranti rawuh panjenengan kok sekalian. Ya iki pas nek wong telu sarimbit. Nek wong telu iki pas. Nggih. Sing dhuwur kae abdi. Nggih. Sing iki sisihku iki Batur. Nggih. Lah sing bodong iki Rencang. Nek abdi jane, telu-telune niku padha kok di dhewe. Ora iso ana pindah wilahe no kok. Lah nek abdi Batur iki jarene mbat-mbataning catur. Waduh. Abdi wis ngandhakake ngadekake jiwa lan ragane marang Ratu Gustine upaman ya Ratu. Nggih. Lah sesuk nek kaya bodong iki Rencang. Maksudnya Aduh. Rencang. Rencang itu ya kaya kereh dicancang. Wah, jadi malah sing medeni niku nggih abdi niku. Lah kok bisa? Nek mangap kaya memedi. Matur nuwun dene ana kereh semene gedene. Jenengane. Ya kebenaran iki wong telu iki engko tak jaluki gawemu kowe. Ngeterake
putrane Gustimu Menggung ta mbok anu Samba Pradan iki. Sing njaluk jane aku lho kok panjenengan niku. Lho, ora ndelok-ndelok njaluke. Wong kula niku abdi panjenengan niku wis cedhak karo Kanjeng Bupati lho. Lah iya, ora ndelok-ndelok njaluke ta. Njaluke pripun? Lah wong ngomong njaluk tulung kok nek muni njaluk apa? Njaluk rokok barang iki karo Pak Santoso anu karo aku aja karo Pak Santoso. Pun njaluk niku mbok ampun kulino njaluk wong njaluk iku. Apa apa ala njaluk. Yo apik. Njaluk kok apik. Lah kok ora apik. Njaluk ora apik ora sambut gawe wis entuk. Ya aja ngono ndelan-ndelan njaluke. Yo iso. Jane tulung napa to? Ngene. Ngeterake iki lho Gustimu Putri. Lah kula kok sing ngeterke wong telu niku ra nggih kula dhewe malah kuwatir to. Pun mboten sisa tiyang tiga, kula piyambak pun sanggup. Lah iki malah siji wae sanggup ngene kok. Sanggup rampungi sampun. Mboten kok kuwatir niku pripun? Napa kula niku mboten wibawa ngeterke sampean pun kulina kula. Ora wibawa ning anjir ketok iki dhewe ra genah ngono ki aku ra anjir wedi ta engko ning kono kene iki. Napa kula sing ngeterke sing sip niki. Kowe ning persis, persis tenan. Persis, persis tenan bintang film karo jejer kene karo mopine. Lajeng pripun? Anu, kowe aja semelang ya, Nduk. Ya ora ketang anu bocah-bocah iki engko mburine iki aku sing manuke lakumu. Menawi ngaten nggih purun kula. Dadi carane kowe kudu nggawa towak mau sing wis tak kandhakake mau. Towak iki, towak kuwi lho sing dicangking kuwi aneng. Iki lho, dang. Sing didamel saking legen niku. Neng kuwi aja pisan-pisan kowe padha njaluk kuwi sithik wae sapa sing ngombe mesti bakal mendem. Wah, mabuk kula-kula kulino. Ayo senajan kulino neng aja towak. Kangen-kangen sithik mawon, kangen. Aja tenan nek kanggo kuwi. Kangene napa niku mengke? Kurang ana wong sing jeneng Ondo Rante kuwi gawe sengsaraning wong sing pati. Nek perlu mana kalau diarani wong kuwi bakal ngrubuhake pranatan pati. Lah nganggo cara iki, bocah wedok iki kanggo manting, kanggo ngleledo. Engko nek wis ternyuh supaya ngombe gelem ngombe towak kuwi, nek wis ngombe kuwi aku nemtokake yen bakal mabuk. Lah nek wis mabuk mengko mesti bakal disekel. Yah, nek mabuk gampang tekelane mengko wis meler. Iya. Ana apa teler. Iya. Kowe sing eling ya nduk perintahku iki ya. Inggih sedaya kula sampun kula eling-eling kok. Anu, ning kowe engko tenan aja melu ngombe. Sinten? Asmane sinten? Sapa aku to? Nggih, njenengan. Aku Guranti. Oh, Guranti. Guranti. Leres putrane. Guranto. Titi. Putrane. Rama Temenggo. Rama Temenggo Sumba Prada. Ampun kuwatir, butuhe panjenengan menika ampun nun sawu mangke wong Ondo Rante niku piyaine Buas. Brawok. Anu, apa? Galak ngono apa? Nggih niku. Kok Buas aku njur wedi kowe muni Buas. Pokoke aku ra senenge tak padakno nang Bonbin nae. Yo muni ngarepe wong ireng ngono. Nek ngarepe mangke yo ditekeni kok awas njur galak. Engkang ati-ati. Butuhe menika kersanipun menika sinten ya Dintin. Anu sinten ta sak niki aku jeling Dintin. Bro Din. Oh ya kena lho. Pak Idin. Lho jeneng biyen ku Saridin. Nah, saiki wis Kangkung. Ses Jangkung. Ana kok undang Saridin ora serik atiku. Ya kok mau. Nama asli mboten campuran gaplek mana. Menawi keparengipun kados ngaten, nggo kula rencangi niku angsaling kula. Ayo sing ati-ati ya, Dok ya. Gawane tuwae. Gamane wong pirang-pirang negara wong pati kon yasa pusaka sing ampuh kon dandake gaman gone empu sing wis pujut aku gelem mati nek karepku dhewe cek wong pati ki mung do golek rekoso. Awang Ondo Rante kok do dincim do diancam. Eh, nek delok wonge kok persis anu krese urang. Teleker, kuru. Aku delok. Aku enek adus ora banyu. Kuwi wambune. Ora ngerti.
yen ndo rante kene adus. Ora banyu sing dikonyoh nganggo kembang telon. Ning nek kok adus, adus banyu waja, banyu gendongan pesalen. Iku raya barongan. Aku nek pijet ora didodoki wong. Dang, kula. Ini lho didasarne. Ora krasa ora didak, didak kebu, didak sapi. Ndoro sah jangkung gak ora adus. Dadi wong kuwi lho. Kowe iki ngado, engko sing bocah wedok iki ning ngarep dhewe. Om tau tau didak, didak kebu, didak bajal kroyok. Wong-wong lumrah. Sampeyan kula nuwun pun mboten usah wedi. Sak wingking sampean kula, sak wingking kula geger. Tak nyakurune ya. Ngawur. Mengemane kok wis wet lemes aku. Lanuwun. Ah. Ayo. Ah. Sapa iki? Lanuwun. Sapa iki? Sapa? Kula nuwun. Sapa? Kula. Kula sapa? Tiang. Aja ngengguk ning lawang ta, mlebu. Sampun kepareng. Nggih. Sawit. Kowe tau jek calanang? Hah? Madang. Kowe tau ta? Nggih. Wis mlebu nek wedak. Kula nuwun. Loh. Kula mbok eh. Nggih niki mbok kula niki. Iki kowe angan niki ta, Nduk? Mboten niki tiyang kok. Opong ta kuwi? Nggih. Wah, tak kira gudel. Gudel lak semene. Iki malah mata-mata tok sing siji iki. Ngene iki dak minyak. Ngapa diri hamba iki? Lah hamba barang. Mangi urung kita mripate kok wis kula nuwun. Ngene iku mbok sing elek rupane iku. Rumah aku klotakan ki motor motor. Wes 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 karek dinan karek dinan. Neng opo nduk wes santi lho. Kula nggih lare dusun mriki kok. Jenengmu sapa nduk? Guranti. Guranti. Nggih. Kowe perawan apa soman apa wis rondo nduk? Kula tetep perawan. Mbok rada nyedak kene. Tong mriki mawon kok. Kowe jendhe Pak. Tesih. Eh jendhe Mbok. Pun mboten duwe, mbok kula nggih niki. Oh, iki mbokmu. Iki lanang apa wedok ta? Asli ngeten kok kena nganggo jarit mombol-mombol. Lah niki wong kupinge men bolong kok. Oh. Nganggo suwe. Bolong ora bolong apa iso krungu. Lah nggih, sampean yo apik. Piye ta iki? Wong sampean niku bolong ora. Jane rambuté krol apa urung ora tau jungkasan. Iku. Aku ki wiwit lair. Ora tau jungkasan. Ora tau aku dicukur. Aku krungu suarane wedi. Oh. Lah nek wong cilik suarane kok bledhek. Kok. Wis do ngerti aku urung. Dereng sampean simpen. Sampean simpen. Aku Kiai Ondorante. Oh. Kiai Ondorante. Ondo pelek. Janjine aja celometan ning kene. Kanggep celometan sampluk plesir wangmu. Lah lah. Dereng ngerti kondange kula nggih. Kondangmu apa? Tanggal 20 ni pentas. Oh. Lah iya. Lho. Ora percaya delengen sak tanggal 20. Kowe iku. Lha iya. Tinju. Wah. Tinju. Kowe kuwi? Eh, musuhe kepingkal e. Kowe ora cocok nek tinju. Awakmu glomjor-glomjor kedagingan ora tau olahraga kok tinju. Weh, lha nek gulune. Aku iki akeh sak ancatan ndak wis klengkengan kowe. Nek butuhe nek golek dhuwit. Engko bali engko. Ya bali sak gak ora digatekke. Kok sikek nak? Nggih. Kowe mrene iki rak medayot ta? Lah nggih. Medayot iki urung kon lunga sing diomah aja lunga. Lah menyang iki tatanane kene. Ngendikan kali niku mawon kula nggih. Sing wis tak kon lunga ya lunga, sing durung tak kon lunga aja lunga. Iki tatanan kene. Oh, genti-genten ta. Lah iki sing telu iki do lunga. Ah wis kowe lunga dhisik iki tatanan kene. Pokoke ya ampun kan lunga lah kula pripun. Aku wis durung kowe ngenteni engko. Nek teng jaba mriku mawon nggih. Ya wis karo. Sing kula lunga. Heeh, kowe teng jaba kana. Kula tunggu. Wis kene dadi coba kana. Tunggone ya ramane. Ya kae ngguri kae. Dapek nangka. Nangka mburi kae. Ah kok nyamburi kana ta engkone mbok menono apa-apa. Nggih, mpun. Ya ana oke. Nggih. Kana do amek nek arep mangan tela mentah apa gedang mentah kana do mangan nek kowe do ya. Biasane nek tawa-tawa ini ora ana dhewe. Monggo, rene. Nggih. Nyedak kene jenenge sapa Guranti. Nggih. Wese perawan to. Tesih. Wih, tanganmu mulai cilik-cilik ta, Nak? Ampun didemake tangan kula. Wah, sik tok abang-abang iki tok pacar iki. Wah, kula tak. Wah, tunggu pacar iki pacar banyu iki. Nggih niki ngersakaken ngunjuk menapa mboten wong kula niki wong dodol kok. Loh, dodol apa kowe? Lah niki lho unjukan iki legen. Wah, iki ya. Kelangen aku. Oh, nek kelangenane jenengan nak sing niki. Tuwak niki. Iya, iya. Iki malah kebenaran panjenengan awakku lagi lemes.
Pirang-pirang dina iki aku ora duwe rasa akas. Mangga. Waduh. Wah, niki. Asli iki, Nok. Nggih, niku mboten sampuran apa-apa. Kowe metu aja ning kene. Iki driji kula kok semanten-manten iki wong drijine kula kok. Oh, iki drijimu to? Nggih. Kuranti. Nggih kula. Rene nyedak rene. Nggih. Kowe engko ora gelem tak jotosi, Mas. Nggih, kula nyedak ning ampun di ora gelem malah tak tekak kowe ora iso muleh. Ampun. Pijetono sikilku ki, Nduk. Lah kula bakul malah kan pijet napa. Wis kare gelem ora gelem ora gelem. Nggih, kula pijeti, kula pijeti nggih. Bayare gebel, bayare gebel. Karo rengeng-rengeng, Nduk. Oh, lah aku nyir kon rengeng-rengeng apa? Gelem ora gelem tak tekak. Paman niku kok nggih terus anu mawon to? Ayo. Galak ya. Pun kula mawon sing nyuwara. Ah, Sudi. Oh, lah sampean Sudi. Mah, suaramu wis ketok iman supingmu, suaramu mesti ora apik. Mesti kaget to. Mesti kaya lampor suaramu. Oh, njuk. Wis sae-sae sampean kono, Nduk, cedake, Nduk. Kok ana do mriki sampean. Asli tenan iki, Nduk. Dan iki asli iki. Wah, seger tenan iki, Jan. Jan panjenengan aku yo ngelak. Ngelak banget. Wah. Thank you.
nggih sing mejeti. Pangeping-ngeping. Iki cek nyanyi. Cek iki wis wis ora karo-karuan para ece. Aku nduwe pite tok. Kong. Duwe. Kita pakan nicak kong. Ditumbak bengkung. Di pedang melengkung. Di sepul melembung. Dipakani kangkung. Ning anggar tanganku iki dirante nganggo rante emas. Kudu wong sugih. Wah, niku nek wong ora sugih ora iso. Kudu nganggo ragat, nek ora nganggo ragat ora iso. Rante emas. Rante men kudu emas nggih niku. Njaluki. Mula niku padha karo mboten bisa mati sampean niku. Isa. Malah rantene digomplayu. Isa. Ning ra. Ngombe. Ngombe jek tenan. Malah anggere nyebuli rai. Ora ber. Wong kontot yo ngomong sing gaper iku ora cangkeme kok. Lah apane? Buri. Rasul. Aku isa mati nek di Bondo nganggo rantai emas, kancang sikiling gajah-gajah dikitik embun-embunane. Oh, dadi isane mati niku anu nggih di rantai-rantene emas, terus dicancang dan sikil gajah. Iya. Gajahe dipetik embun-embunane ngono ya. Ya bener ah. Nggih. Bodong, kecek, karo kentut. Iki mumpung kahanane iki ora sadar. Iki dibondo ya di sini. Bondo, nganggo kekuatan tali di sini. Monggo matur mas. Kahanane iki gua atur no, gua betul betul seksen. Bergo, ya orang bawa rantai mas awal dewi iki. Iki bondo ya sih. Kalian ini. Iki berjalan, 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 berjalan. Aku jemput.
Loh, aku digampake iki. Loh, stop manut to meneng wae, Kak. Loh. Tak toto apik ngene. Sekali wong telu budi e. Ngombe. Enggak angger ngombe ra. Ngebus. Hah. Mang yo men. Anak-anak. Tolicek kowe. Licek. Tanganku kok bonto. Arep apa? Sing ngandani kowe sapa? Kowe kok ngerti tanganku kok bonto? Ora ngerti. Nganggo mas sak driji kandele. Ora ngerti pokoke tak bonto. Wah, iki kepiye? Wah. Ayo. Ayo, Jo Putih. Yo.